Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Niki rungokno tenan nggih. Nah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung, niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yaq'ud minhunna fi akhirihinna illa wahidan. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rakaat enggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna masna, berarti 2 2 2 2 2 8 terus 1 witir. Ini rungokno tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten, oh, 9, luwih seru to. Mboten ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib nopo sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono terawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunnah. Tapi wong dasare ora cocok iku didadekno masalah kan. Dalile apa ya? Dalile ora cocok. Lah sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunnah. Kowe salat duhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya apa? Ditinggal batal ora? Mboten. Tapi nak sing ora cocok ya batal. Ya hukum ono cocok ora cocok. Mboten, iki kula terangno. Nah, traweh itu yang kontroversi ini teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Supaya kayak niat ngakali Pangeran, tapi Pangeran mbok akali ya ora kena. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Traweh itu kalau terakhir kan pinten? 3 rakaat ya. Kan 2 rakaat dulu. Lalu pas 2 rakaat itu pas witir, yang witir kok traweh. Yang terakhir witir 3 rakaat itu 2 rakaat sampai niatnya witir nopo nopo? Witir. Setelah 2 rakaat sampean salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kue muni witir tapi jumlahnya 2. Nah, itu sholat teraneh nopo di dunia. Nah, terus sampean muni ngene, mboten Gus, maksud kula niku 3 tapi 2 sik. Lah berarti kayak kudu nerangno Pangeran, kudu kamu Pangeran kayak penjelasan. Gusti, ini 2 sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir, tapi rokaatnya 2. Maka kamu harus niatnya, Gusti, ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau 2, tapi ini nanti 3. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau muadzinnya kan shollu sunnatan ini minal witri. Jadi diumumkan sholatlah 2 rakaat, tapi yang satu paket dengan cicilan witir lah, itu lucu. Karena Anda sekali bilang itu witir, berarti Anda bohong kan, nyatanya 2 rakaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita tuh mengkritik, itu sholat aneh kalau begitu. Sholat tuh kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok bertakluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir, diakhiri salam ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat yang mandiri nih. Engkok nasibku ngenteni yang satu itu. Ora iso, sholat nek selesai yo selesai. Sebab itu seharusnya witir nak gak resiko ya 2 rakaat langsung tasyahud awal, engkau terus tambah sak rakaat. Kados mirip Maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah, itu. Akhirnya diakali wa shollu sunnatan minal witri nggih. Teng mriki ana minal witri kan? Itu kalau diterjemahkan salatlah kalian paket witir tapi ganjil sik, paket witir tapi genep sik. Tapi ini sementara, Gusti, tapi kan kita wis bingung. Bingung. Itu cara Pangeran ra Pangeran yo bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijerok-jerokno, pokoke ngono iku. Ya dadi barang keliru kadang yo muga-muga sepuro Pangeran, wis ora usah ngono iku. Dadi nak salat kayak nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang dua rakaat itu berdiri sendiri. Karena sholat itu setiap dua rakaat selesai. Setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya satu itu. Makanya dua itu ora usah ono witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Mergo Nabi dawuh وأوتر بواحدة. Kemudian sholat-sholat Anda yang dua-dua itu ditutup witir. Berarti ya yang sholat kedua ya أصلي سنة ini biasa saja, nafal mutlak, nggak usah nyinggung-nyinggung nopo witir, paham nggih? Loh, ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan? Nyatanya tidak nopo witir. Lah, nanti yang satu terakhir witir, witir. Ya, tapi adatnya ngoten niku. Jadi ini perlu sampean ketahui, sholat itu memang banyak masalah di secara fikihnya. Karena tadi kalau sampean niat witir, setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah, kok suwe-suwe nak rokaat sing terakhir batal lah, berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres sampe napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Nah, itu paham ya. Terus niku kefiah-kefiah salat. Di sampean memang akal-akalan tenggene witir pun bener, صلوا سنة من الوتر ركعتين. Jadi niku rontok bener ya rontok ngawur. Dadi ngawurnya itu tadi, wong sholat iku mustaqillah, setelah ditutup salam selesai, kok bergantung. Hanya nasib dua ini kan bergantung setelahnya kan. Mana ada sholat kok sudah ditutup berkaitan? Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Wong kula ora cocok mbek pengumuman niku, ora pati cocok. Dadi kula, tapi kan kula makmum, ora malek dihisab kan cara salah ya. أصلي سنة anut imam teng ati kula pun sesuai. Nah, ame salah ya malah salah, nak bener ya malah napa? Bener. Tepak-tepakan wonten mawon. Jadi kula niku wong alim fikih tapi paling tersiksa mergo kalah mbek adat, nggih kalah mbek napa? Adat. Ya piye? Nentang adat ora apik, jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Nak wong bento ya melok napa? Bento. Nah, itu intinya Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebenarnya sholat itu niatem salah lah, kelira-keliru lah. Wong sholat itu wis apik, ora usah detail-detail napa niat. Lalu jare Imam Syafi'i, kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nak waktu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, wis piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono, wong barang apik. Paham ya? Tapi kan sederhana kan sebenarnya, kita tidak perlu bulet. Tidak perlu apa? Bulet. Paham ya? Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas gak disunatkan jamaah. Witir juga gak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur shaf. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya nggak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Kulo piyambak pribadi belum pernah tahajud jamaah sama istri saya. Kulo piyambak jarang tahajud. Tapi memang saya beritahu kalau sholat-sholat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya disirron. Kalau balik ini malik, seperti sodakoh. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban. Tapi kalau zakat tidak wajib sebaiknya سرا, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat. Jamaah itu kenapa baik di sholat fardu? Karena kalau yang tidak jamaah kan dikira dia tidak sholat. Makanya kesunatannya sholat fardu nopo? Jamaah. Tapi selalu potensi riya, sum'ah, pamer itu ada, sehingga ada sholat-sholat yang dari awal didesain supaya tidak kelihatan orang. Yaitu sholat nggak usah berjamaah. Plus baik di rumah. Semua ulama ijma sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah. Di rumah di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu, baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut sholat في قاع بيتها, di kamar paling dalam. Nah, bagaimana mungkin sholat yang sudah didesain سرا begini, misalnya kayak tahajud, disunatno bengi-bengi ben ra wong roh, disunatno ning jero kamar ben wong ra roh. Jebule jamaah kan jadi aneh kan. Tapi kayak nentang ya goblok, barang apa kok mbok tentang. Ya tapi kowe tenanan ya goblok, kok ora roh sunah Nabi gitu, paham. Mulane yang kula takoki tiyang, jenengan takoki kok mubang-mubang. Lha makanya aku wong alim dadi bingung. Bingunge iku mergo akeh ilmune, ora kok koyo bingungem. Nah, sing terakhir, sing masalah kefiah yang enggak diterima. Apakah boleh witir hanya satu rakaat? Jawab Imam Syafi'i, "نعم, boleh witir hanya satu rakaat." Kados kula piyambak bar Isya seringnya witir namung sak rakaat. Ya ora ono ndase, ora ono gurine, sak rakaat فقط. Iku witir sejati, paham? Witir napa sejati. Wah, mergo ora nganggo telung rakaat, yang dua kan masalah kan. Ono nyicil napa? Nyicil napa? Witir. Jadi kalau tak akali, "Gus, kenapa nak witir sitok?" Lah aku nganggo witir model piye wae ketoke ora sejati, sejati gak? Witir napa sitok. Lha iku Sayyidina Utsman sak urip-uripe sahabat terkenal. Niku mboten nate witir luwih kok sitok, iki sak rakaat. Tapi aja takok sing diwaca Quran khatam. Lah iku perkara. Dadi sak rakaat tapi diwaca Quran apa? Khatam. Dadi أوتر بركعة ختم فيها القرآن. Dadi sak rakaat tapi khatam Quran. Iku sinten? Sayyidina sinten? Utsman. Alasan Imam Syafi'i, Nabi tau witir nganggo telung rakaat. Cara Imam Syafi'i iku gak mungkin, sing witir tetep sing guri sitok. Mergo sing loro tetep صلاة مستقلة, salat sing sendiri. Mulane mulai sakniki sampean nak mulai صلوا سنة من الوتر ركعتين جميعا, wis pokoke salat jami'ah ya لا حول ولا قوة إلا بالله. Lah kok nak imam صلوا سنة من الوتر ركعتين wis muni sak muni-muni mumam, wis pokoke aku saiki salat. Karena aneh, secara fikih aneh, bagaimana mungkin sholat yang sudah disalami ya punya status kan? Sholat saya gantung sholat setelahnya. Lalu gunanya salam menutup untuk apa? Masa assalamualaikum sementara Gusti ini masih ada. Wis disalami, umpama kowe ngentut ya salate sah, umpama aurate kebuka ya sah. Mergo wis bar. Paham ya? Jadi sholat itu ora iso. Jadi mulane jadi kontroversi. Tapi ya apik bantah-bantahan sholat ya apik, bantah-bantahan barang apik. Jadi bangke bantah-bantahan iki ayu ndi malah perkara kan, malah malah mari fitnah. Ya, ada bantah-bantahan perkara napa? Sholat. Iku lama iki macam-macam. Sampai nak sholat subuh jam piro? 4.30 kan, anggap aja 4.30. Berarti subuh nganti mletheke srengenge ada waktu sak jam setengah. Ana waktu pinten? Sak jam setengah. Lah saiki maghrib iku wis surup. Nggih, maghrib napa surup? Kudune maghrib ku duwe padanan subuh ana wektu sak jam setengah. Nah, ini setuju, entek mego abang tenan ya nek sak jam setengah, mana dia nak santrine azan jam itu ngamuk, "Cung, paling cepet 7.30." Perkarane dekne cara berpikir maghrib dipadakno subuh, yaiku قبل طلوع الشمس ana wektu sak jam setengah jatahe subuh. Kudune بعد غروب الشمس ya ana sak jam setengah jatahe maghrib. Jadi akhirnya santri ini nak adzan di 6.30, 7.30. Nak jam 7 diamuk tenan. Nak maulad dawilah wali 6.15 wis ngisa. Perkarane. Lah iku ulama. Ya semulane ya semacam-macam ulama iku macam-macam. Ya sing anut sing umum, sing penting ora ruwet. Ya tapi wau الصلاة خير موضوع, asal salat itu mesti napa apik. Ya asal salat itu mesti napa apik. Soal kefiah macam-macam. Nah, sing terakhir, sing masalah kefiah yang enggak diterima. Apakah boleh witir hanya satu rakaat? Jawab Imam Syafi'i, "Na'am, boleh witir hanya satu rakaat." Kados kula piyambak bar Isya seringe witir namung sak rakaat. Ya ora ono ndase, ora ono gurine, sak rakaat faqot. Iku witir sejati, paham? Witir napa sejati. Wah, mergo ora nganggo 3 rakaat, yang dua kan masalah kan? Ono nyicil napa? Nyicil napa? Witir. Jadi kalau tak akali, "Gus, kenapa nak witir sitok?" Lah, aku nganggo witir model piye wae ketoke ora sejati, sejati gak? Witir napa sitok. Lha iku Sayyidina Utsman niku sak urip-uripe sahabat terkenal. Niku mboten nate witir luwih kok sitok, iki sak rakaat. Tapi aja takok sing diwaca Quran khatam. Lah, iku perkara. Dadi sak rakaat tapi diwaca Quran apa? Khatam. Dadi autara bi rakaatin khatama fihal Quran. Dadi sak rakaat tapi khatam Quran. Iku sinten? Sayyidina sinten? Utsman. Alasan Imam Syafi'i, Nabi tau witir nganggo 3 rakaat. Cara Imam Syafi'i iku gak mungkin, sing witir tetep sing guri sitok. Mergo sing loro tetep salatun mustaqillatun, salat sing sendiri. Mulane mulai sakniki sampean nak mulai shollu sunatan minal witri rakaataini jami'ah, wis pokoke salatu jami'ah ya la haula wala quwata illa billah. Lah, kok nak imame sholli sunatan minal witri rakaataini wis muni sak muni-munimu, Mam, wis pokoke aku saiki salat. Karena aneh, secara fikih aneh, bagaimana mungkin sholat yang sudah disalami ya punya status kan? Sholat saya gantung. Sholat setelahnya. Lalu gunanya salam menutup itu apa? Mosok assalamualaikum sementara Gusti ini masih ada. Wis disalami, umpama kowe ngentut ya salate sah, umpama aurate kebuka ya sah. Mergo wis bar. Paham ya? Jadi sholat itu ora iso. Jadi mulane jadi kontroversi. Tapi ya apik bantah-bantahan sholat, ya apik, bantah-bantahan barang apik. Jadi bangke bantah-bantahan iki ayu ndi malah perkara kan, malah malah mari fitnah. Ya, ada bantah-bantahan perkara napa? Sholat. Jadi ulama iki macam-macam. Jadi sing terakhir kula terangno tentang filosofi sholat. Di kula suwun sing ngaji kula, sing seneng kula, senajan to donga iftitah mboten wajib. Tapi nanti kesempatan kedah diwaca karena ndak ada riwayat yang mengatakan ulama pernah meninggalkan itu. Senajan to sak kadar. Terutama pas napa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu salatku, ngibadahku, matiku, uripku namung kersane Allah. Utawa namung kangge Allah. Karena ini menjadi filosofi sing dadekno salat mari ahli jannah. Jadi kita nak salat mesti ahli jannah. Wong qad aflaha, teman-teman bejo wis mesti bejane. Sampeyan ora usah wedi suul khotimah. Niku waswase setan. Mboten enten suul khotimah. Setan niku keliru, semua meden-meden itu. Nak setan percaya suul khotimah, kon gawe suul khotimah. Mulane kula anggere wedi suul khotimah, omongan kula setan. Tan setan, nak pancen aku mbok weden-wedeni suul khotimah, yo gawe wae aku ben suul khotimah. Aja meden-medeni tok. Dan kowe ketok dadi pangeran. Kowe dhewe ora siap dadi pangeran. Ya ora pangeran kok meden-medeni aku. Jadi setan memang harus dididik, kudu diancam, paham ya? Mulane kula ana kiai pemuja setan kula ora seneng, setan godane ngene, kiai ora mesti selamat, wong top-top ora mesti selamat. Itu namanya memuji setan karena dia nganggap setan itu luar biasa. Setan kudu mbok prekno, mbok anggap gagal. Tan setan, cek goblok, kowe meden-medeni aku suul khotimah, aku tetep salat. Berarti kowe gagal. Karo dene nek kowe kepengin manusa sesat kabeh ya sesatno wae, ora usah meden-medeni, jare kowe kondang kok trimo mok ngono-ngono tok ae. Bedanya ya roh tingkat kegagalannya, paham nggih? Jadi setan harus dididik bahwa dia juga sering gagal. Setan kan ingin manusia nggak sholat semua kan, zina semua, maling semua. Ternyata kita tidak maling, yang sholat juga banyak. Itu kan berarti tingkat kegagalan apa? Setan. Lah, kita ndak ora dan setan wis sholat puluhan tahun digodho ilang ganyane, goblok kowe. Nak wong iku sholat puluhan tahun berarti puluhan tahun dalam kegagalan setan. Mergo wong sholat berarti setane gagal. Mulane kula mbek setan niku saiki tambah wani. Ya mletene ngono kon mlebu neraka ya kok gelem. Misale dekne hebat kan, mboten purun Gusti, tak ning swarga mawon. Ternyata dekne mlebu swarga gak iso kan? Lah ya mletene, lah ya wong lemah ngono kok mbok entut. Artinya setan kan lemah sekali kan? Lha iku sadaqallahul azim ketika ngendikan inna kaidas syaitani kana napa dhaifa. Sebenarnya setan itu dalam bahasa Quran itu dhaif sekali. Lemah sekali. Tapi kita sering muji. Nggih, sering napa? Sering muji, darani setan hebat, wong wali, wong alim kadang digodho kenek. Ya soal kenek, cara kenek, akeh ra kenek, ngono wis akeh napa? Akeh mboten napa? Kenek. Minimal ngeten lho sampean. Tapi kula nate, Gus, kepengin tahajud ra sido tahajud, berarti setane menang. Tapi setan ora sekedar kowe kepengin ra tahajud, kepengin kowe kafir. Ngomong kira tahajud tenan iku ya setan isih rugi kok. Tapi kowe jek Islam, tapi jek mlebu swarga. Kepengin iku nganti apa? Kafir. Jebule kowe ora kafir kan? Mulane ana ulama nak tangi turu gak tahajud, ndekne nangis. Angger tangi gak tahajud nangis. Terus matur mbek Pangeran, "Gusti, kenging napa kula mboten kasil tahajud?" Ambek Pangeran dingendikani ngene, teng kitab Al-Minanul Kubra karangan Imam Syaroni. "Kowe ku ulama kok bento. Sing nirokno kowe sapa? Nggih jenengan, Gusti. Sing maringi tangi sapa? Nggih jenengan. Lah wis anggap ae kabeh kersaku, ora kersane setan. Oh, wis bar." Mulane aku ora pati tahajud keterusan ya tenang mawon kula duwe ilmune, kula duwe ilmune. Kowe ku ulama kok bento. Sing nurokno kowe sapa? Nggih jenengan, Gusti. Sing nangene sapa? Nggih jenengan. Kula iya, sak kabeh ku sing ngersakno aku ridho ra wis bar jan. Mulane kena tangi ra tahajud nggih ridho mawon. Apa meneh bedino. Jadi penak berislam tuh nggak apa-apa. Berislam tuh gampang. Ya kowe turu sing kersakno sapa? Nggih jenengan, Gusti. Kowe tangi sing kersakno sapa? Lah ya sanggep bae ku kabeh kersaku bar. Paham ya? Terus nak wae tahajud nggih tahajud ya kersane Pangeran. Ra tahajud nggih ra tahajud ya kabeh kersane napa? Pangeran. Penting mboten maksiat mun sae. Penting mboten napa? Maksiat. Mun jenengan ngandel kula. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Lah ini sing titik tekane teng wa mahyaya. Ngeten misalnya. Urip niku kabeh kersane Allah. Carane mikir ngeten. Tiang-tiang sing jaduk-jaduk dhisik ya mati. Nabi nggih kapundhut, tiang-tiang soleh nggih kapundhut, tiang-tiang dolim nggih kapundhut. Kalau betul mereka ingin menjaga kehidupan, berarti kalau betul mereka kuasa kan tidak kapundhut. Hidup selamanya, nyatane do mati. Berarti urip mati namung kersane Allah. Terus misalnya sampean berpikir, lalu somben nak wis dadi lemah carane tangi piye? Lah ini yang penting kula aturaken teng ngaji mriki. Kula sederenge ngaji nu sering, akhir-akhirnya sering salat maca ayat liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Tugase ulama iku jelasno ayat-ayate Pangeran. Sampean saiki tak bedheki. Sekarang sampean Anda hidup itu tahu alasannya enggak kenapa Anda hidup? Enggak tahu kan? Kenapa kita masih hidup? Enggak tahu. Kenapa Anda wujud? Juga enggak tahu. Kita pernah ndak ada, tahu-tahu ada. Juga nggak tahu alasannya kenapa. Yang jelas di luar ikhtiar kita. Setelah kita katanya punya akal ya, saya bilang lagi loh. Setelah kita katanya punya akal terus bilang kita masih hidup karena orang kelindes truk, karena nggak kena penyakit, karena jantung kita normal, paru-paru kita normal. Terus kita bilang hidup. Jadi kita atas nama kebodohan bilang kita hidup karena jantung kita normal, paru-paru kita normal, semuanya normal. Maka kita hidup. Nah ditakoki, lalu kapan kita mati? Setelah jantungnya rusak, paru-parunya rusak, terus kita mati. Tapi orang yang sama kalau ada bilang, berarti yang menjadikan hidup itu jantung dan paru-paru. Lalu berarti zaman kita belum hidup itu jantung dan paru-paru harus ada dulu, karena itu yang bikin hidup. Ya ada juga, dulu ya ada juga. Loh ya kalau jantung dan paru-paru semuanya normal menjadikan kita hidup, berarti jantung dan paru-paru harus wujud dulu-dulu, karena itu yang menciptakan kita hidup. Ya ada juga ya enggak tahu. Paling-paling nanti statusnya paru-paru jantung hanya dipakai alat Tuhan untuk menjadikan ada kehidupan yang kita kira ada. Padahal sebetulnya kehidupan ini juga enggak ada karena kita enggak tahu. Sing darani urip iku apa ya ora roh. Kowe roh maknane urip iku apa? Ulama kabeh sing alim-alim darani urip iku apa ora mati ngono tok jawabane. Perkara ora iso jelasno. Mulane ning Arab al hayat diddul mamat, sing darani urip iku ora mati. Karena nggak bisa dijelaskan. Coba Anda menjelaskan. Kowe urip iku sebabnya apa? Ada nyawanya. Nyawa itu di mana? Terus dia nempatnya di mana? Oh, nempatnya di jantung ini. Suara iso dijelasno. Nah, ketika hidup Anda tidak bisa Anda jelaskan, kudune sok ben wayahe tangi saka kubur juga nggak bisa dijelaskan. Karena wujud kita ya datang tanpa diundang dan tanpa ikhtiar kita. Nanti tangi saka kubur ya ora nganggo ikhtiar sama kan? Sama-sama ada kesimpulan lillahi rabbil. alamin. Nah, tapi manusia atas nama akal, sawangan hidup ini ada alasannya. Karena kita ditangi apa ada bapak ibu, terus kita jadi wujud. Lucu kan? Hidup ini disebut ada sebabnya. Tapi nanti mati, songko kubur, terus tangi meneh, dianggap nggak punya penyebab. Alasannya sudah lemah kok. Ono meneh carane piye? Lah, zaman kuwe ora ngono. Dadi ono saiki. Carane piye? Makanya kalau suruh balik-balik bilang, jika tangi songko kubur iku mohal, berarti wujudnya Nabi Adam dan wujud yang sekarang lebih mohal karena tanpa sebab. Nggih, tanpa napa? Sebab. Lho nggih to, aneh Nabi Adam mbek sampean saiki no. Dadi roh gentayangan dhisik kopo ujug-ujug dadi sakmene iki. Do diutang, di kasus, do demenan. Aneh budi. Aneh wujud yang sekarang karena wujud nanti ning oro-oro mahsyar, wujud dari wujud yang sudah ada. Sementara wujud kita yang sekarang dari tidak ada. Lain mulane Pangeran didik napa, hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'am mazkura. Manusia itu harus ingat bahwa dia pernah tidak ada. Ya, dari tidak ada ini menjadi ada adalah ayat bahwa wujudnya dia tidak ikhtiarnya dia sendiri. Mulane setan dinyak Pangeran. Karo dene kok nyembah setan. Ma asyhadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Setan kok mbok dewa-dewakno piye? Apa setan melok gawe langit bumi? Ora. Apa setan gawe awake dhewe? Ora. Umpama setan gawe awake dhewe, mesti dekne milah berpenampilan ganteng, berdua ku elek kabeh, wewe ge elek kabeh. Umpama dekne gawe awake dhewe, milih dadi napa? Ganteng. Mulane tiyang sing pun wusul nak roh setan mlebu neraka. Wah, berarti setan ra hebat, mletene ngono jebule milih nggon neraka. Kudune nak hebat kan milih nggon napa? Swarga. Lho, niku mun kersane Pangeran ego setan dakok neraka, nak wong apik dakok swarga. Lah iya, trimo diatur kok botol ngono ae kan. Artinya jika Anda bilang wis kersane Pangeran setan dakok neraka, berarti setan mau koyok botol, koyok watu sing ditoto sing duwe. Berarti setan ndak siapa? Siapa. Sama dengan kita ndak siapa? Siapa. Lam yakun syai'am. Lah, nek ora ngerti siapa-siapa terus wusul, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dadi urip kula, mati kula, sedanten ikhtiar kula namung kagungane napa? Jenengan. La syarika lah, pun mboten enten tiyang sing sinten mawon, mboten enten sing ngatur niku. Terus wa bidzalika umirtu wa ana napa minal muslimin, dan dengan keyakinan niki kita diperintah. Jadi donga iftitah senajan to mboten wajib, tapi itu filosofi dalam hidup. Kersane jenengan napa nggih, delok donya niku pun bar. Urip ya wis kersane Pangeran, ya mati kersane Pangeran. Mula kadang nggih mikir, aku nek mati, bar mati jebule gak kiamat-kiamat, tak kesuwen cah ngenteni atusan napa tahun misalnya. Anda tidak usah khawatir begitu. Zaman Nabi Adam nganti bapak amak wis saiki 7000 tahun. Kok ora protes mbek Pangeran? Terlambat, Gusti, saya menyaksikan dunia karena 7000 tahun yang lalu. Ya, saniki kan pun tahun pinten toh? 7000 ya. Umur dunia saniki pun pinten? SM itu kalau menurut penanggalan agama itu 5000 tahun. Sebelum Masehi dihitung Nabi Adam itu. Pokoknya dihitung langit bumi ini 5000 tahun. Nah, saat ini tahun 2000, sekitar 7000 tahun. Padahal wonten sing ramal umure donya mau pinten? 7000 tahun. Jadi enak sing mun diutang-utang mun beres nih, mun bar nih, mun dianggap bar nih, mun entek nih. Jari ini tapi. Dieling-eling nggih, kula suwun, senajan to ilmu niki mun lazim diyakini tiyang Islam. Tapi sampean ulang-ulang. Kados srengenge misalnya. Kula nak delok srengenge niku eling. Berarti urip ning swarga selawase-lawas iku mungkin. Karena Allah bisa menciptakan benda yang begitu panas, tapi punya daya tahan atusan tahun. Pemenang nak cara Discovery ya, nak ngitung malah jutaan tahun yang lalu, malah iku bawa hitungan konti wae, jare dinosaurus 400 juta tahun. Padahal agama nanggali bumi namung pinten? 5000 tahun sebelum nopo Masehi. Tapi nak cara ngomong ilmuwan jutaan nopo? Sing ngitung ya sapa terus? Ki apaan terus? Nggak, begini saja, kalau sampean melihat matahari misalnya. Matahari itu kan banyak panas sekali. Ternyata Allah bisa mengelola matahari seawet itu. Ribuan tahun. Apalagi ngelola kita. Kita ini untuk abadi lebih gampang. Karena bahannya ada panas, nggak gampang rusak. Terus gampang direproduksi, maksudnya gampang digantikan, maksudnya kan di masalah kan kena. Kaya Ruhin udah anak keriting akeh kok putune kan gampang. Lho, kula mikir mau gampang ngeten. Misalnya buaya gitu masyhur, dianggap hewan purba yang terlama. Menuso ilang wis ketok angel. Misalnya kayak boyo mati ana anake meneh, anake ana anake. Nabi Adam kan ngoten. Wong sitok di ketahanan sampai saiki, gonta-ganti wong. Artinya berarti ada gen Adam yang abadi sampai sekarang kan, karena setiap manusia sekarang berarti ada gennya Adam. Artinya Allah memberi contoh betapa Allah bisa ngatur supaya fisik manusia gen ini abadi. Buktinya Adam nganti saiki kan masih kan? Lho gitu. Pasti di antara jasad kita kan ada unsur Adam. Lah ya Allah gawe surah, apa meneh kowe sampeyan swarga neraka, Allah tetap punya cara untuk bikin apa? Abadi. Mbok piye carane? Tapi melihat Nabi Adam nganti tok sampeyan kan ana bukti Allah duwe cara ngabadekno unsur Adam. Karena tidak mungkin kan dalam diri kita sekarang nggak ada unsur sinten? Adam. Sama ndak oleh bantah. Tapi Adam piyambak kan pun kapundhut. Tetapi Adam-Adam yang sekarang sampai sampean saiki. Mbok tapi ya ora roh sampean sing turunane Kobil apa sing ora roh, pokoke cek ngono ae. Wong jarene cerita, jare cerita. Kobil iku lahire ning swarga. Dirabekno mbek Labuda sing lahire ning bumi. Labuda iku elek gembrot. Habil lahire ning bumi, rapati ganteng, dirabekno Iklima sing ayu. Lahiran swarga. Akhire Kobil gak terima. Wong aku cah ganteng kok dientukno cah elek. Mulane saiki nek ana cah ganteng dientukno cah elek ra trimo ya koyok Kobil. Lah tapi enggak, pikirane Nabi Adam ya ora roh ben silang ben sedengan. Mergo nek elek entuk elek kan malah musibah kan. Saking anake ra melok dosa tapi eleke dobel dobel. Misale keriting entuk keriting, elek entuk elek, fakir entuk fakir kan ya memperparah to nggih. Cara kula pancen haram. Elek entuk elek rabi cara kula haram. Saking anake kan ra roh apa-apa ujug-ujug elek banget ora terima elek napa? Elek napa? Banget. Jadi cerita kan ngoten, walhasil akhirnya tukaran, mergo Kobil gak terima. Pas tukaran dipisah Nabi Adam. Angger sing taqarrube sukses berarti ikhtiare bener. Ya mau Habil nyembelih wedhus, sing Kobil seneng buah-buah. Mulane seneng buah-buahan iku rada masalah, dianggap simbole wong-wong sing seneng mapan. Mulane kene omah ora usah di buah-buahan akeh-akeh, cukup gedang siton, sesuk kates neh siton, ora usah semua buah-buahan wonten. Go iku risik kurbane sinten? Kobil. Tapi sing melarat teman-teman yo keliru. Dhisik Habil saleh iku omahe cek penuh daging, paham ya? Perkarane kurbane cek wedhus. Ora pitik, mergo bedigasan pitik niku. Jadi ada sebuah thoriqoh sing ngaramno anak buahe mangan pitik. Perkarane wong ku kelakuane koyok sing dipangan. Ya repot ta ngoten niku. Repot. Ya repot lah ngono terus ya repot. Berarti nak sing sering mangan welut tak bulet. Ngono ya berlebihan. Thoriqoh niku napa? Berlebihan, wis biasa mawon. Kula nggih boten fanatik gitu biasa. Tapi kalian kula ora seneng mangan, jadi kan unsur hewani saya kan ndak banyak. Kula rapati seneng napa mangan. Walhasil akhirnya Kobil korbannya gak diterima, Habil diterima. Terus semenjak itu juga akhirnya walhasil Kobil mateni Habil. Jadi makanya konflik wedoan konflik tertua. Mental membunuh ya mental tertua. Pertama peradaban manusia itu dibangun rebutan wong wedok dan saling membunuh. Nek ana tukaran kira usah gawa, iku tradisi terlama. Nggih, tradisi terlama manusia. Mesir kok bentrok padha Islame. Irak, Syria kok bentrok, bentrok itu tradisi terlama. Demi wedokan direwangi tukaran, tradisi terlama. Biasa. Jadi iki biasa mawon urip napa? Biasa. Sekabeh kejadian ngenten iki wau inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Macam-macam ya, nak tiyang tasawuf ngartekno kabeh iku kersane Allah. Nak tiyang fikih ngartekno semua ibadah kita diikhlasno ora golek imbalan, namung kabeh dipersembahkan kangge Allah. Cuma teori fikih ini ada kelemahannya, kesannya Allah itu butuh kita kasih. Padahal kita bisa sholat yang nganggo hidayate Pangeran, iso zakat yang nganggo donyane Pangeran. Kok kowe ngerasa zakat itu donyane sapa? Mulane sing bener gitu teori tasawuf, kita iso sedekah ya kersane Pangeran. Sing kita sedekahno nggih donyane Pangeran. Berarti lillahi. Nah, jadi lillahi ta'ala artinya nak cara tasawuf itu bahwa semua kebaikan kita ini karena Allah, karena hidayat Allah. Nah, cara fikih boten, kesannya kita yang berbuat lalu kita ikhlaskan Allah. Tapi pertanyaannya kan kita bisa berbuat itu pakai fasilitas apa? Hidayatnya Allah juga kan? Nah, makanya ilmu tertinggi dianggap tasawuf karena tasawuf ini yang benar-benar lillahi robbil alamin. Tapi fikih juga baik karena wong kan seneng GR tuh, nak muni aku alhamdulillah bar zakat. Muni aku alhamdulillah bar zakat itu kan ya ora jelas. Muni aku ngrasa dekne pelakune, muni alhamdulillah kersane Allah iku ya bahasa paling gak jelas. Tapi ya apik muni ngono, aku alhamdulillah bar salat. Ya pamer nak aku bar salat, tapi ya ngakoni nak kabeh kersane Allah. Lah, nak kersane Allah sing dipamer apane ngono ya ora jelas ya. Ya tapi itu apik lah. Muni apa? Aku alhamdulillah bar salat itu ya bahasa gak jelas, ya gak jelas juga bahasa itu, tapi ben ngono. Paham ya, eling-eling ya, terus salat niku ini yang keempat kalau ceritani hikayatu sholatil khosyiin. Saya baca di beberapa kitab, Sayyidina Umar niku dipanah. Panah niku rak wonten mata pancing. Jadi nak melebu niku ditarik sakit, nggih. Nak ditarik napa? Sakit, sakit sekali. Ditarik dokter paling canggih pun sakit. Akhirnya Sayyidina Umar kondo, "Engkok tarik pas aku sholat." Gua aku nak sholat iku lali. Tenan, pas beliau sholat, ditarik uga obah blas. Ditakoki, "Iku jenengan ora krasa blas ora?" "Mosok aku ning ngarepe Pangeran, eling Pangeran krasa lara kan dadi aneh. Tapi alhamdulillah kowe krasa, sing aneh ya kowe wong sowan Pangeran kok roh ana wong liwat ya roh." Jadi Sayyidina Umar, jadi khusuke Sayyidina Umar nganti dipanah, ditarik wak kangelan. Loro. Pesen kok aku tarik pas sholat. Mulane ora ana sahabat mati kecuali pas sholat. Mergo pembunuh roh paling lengah iku pas sholat. Umar dipateni pas, aku yakin wong nakal mateni Ruhin pas sholat ra iso, yakin aku, yakin. Plengane ngono piye. Semasa sholat tetep siaga ya. Iku sirine kena apa Umar dipateni pas sholat. Kau musuhnya ku ngerti, sahabat tuh paling lali nak pas sholat. Sayyidina Ali kabudutnya nggih pas sholat. Dan alhamdulillah cerita itu gak ada sekarang karena yang sholat luwih canggih, luwih napa? Canggih. Wah, tetep konangan lho. Salate plengan dis. Konsentrasi penuh menjaga diri sendiri. Dadi gak elek Pangeran. Jadi justru itu nunjukno hebatnya Sayyidina Umar. Wes ngerti dalam bahaya tetap sholat. Nah, sekali sholat dia eling Pangeran tenanan. Mboten roh blas. Sayyidina Utsman nggih pas deres Quran. Wae rata-rata ulama dulu begitu. Nah, niku masyhur Sayyid Ali Zainal Abidin itu pas dia sholat blandar ceblok sampai bajunya sobek, omah kobong, dekne ra roh. Ditulung siapa saja gak tahu ya, dia karena asik mbek Pangeran. Mosok jarene mosok aku pas madhep Pangeran eling liyane. Nah, tapi kita-kita ora iso kan bayangno salat-salat ke kelas ngoten niku. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad sof paling guri niku yasma'u azizu sadri ka azizil mirjal. Nabi nak salat niku sing guri niku ngerti dentuman dadane Nabi saking wedine ning Pangeran kados banyu sing umub. Ka'annahu ghusyiya alaih, sampai Nabi meh pingsan saking wedine Pangeran. Ini disebut taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Jadi Allah nazzala ahsanal hadithi kitabam mutasyabiham. Matsaniya taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Makanya potensinya orang-orang soleh itu jarang sholat sunat. Karena sholat fardu saja butuh energi yang luar biasa. Meh kudu kesemper. Nah, alhamdulillah kita-kita kan sholat biasa saja. Berarti yo qobliyah yo oke, ba'diyah yo oke, sholat yo oke, tapi cara dipateni wong ora iso. Ya tetep roh, tetep apa? Roh. Ngono ngrasane krungu. Parah, parah. Salat awak ini parah, parah. Salat riyen para sahabat itu menjadi luar biasa. Sampai wong-wong kafir nak ape nyerang, sampai ana salat khauf iku sampai wong kafir sepakat engko nak nyerang Muhammad iku pas napa? Salat. Sampai akhirnya Allah gawe rukhsah wonten salat khauf. Salat di mana separuh shaf njaga musuh. Mergo Nabi nek salat lali. Sahabat nek salat lali. Akhirnya gini ku. Dalam sistem keamanan jadi kelemahan sahabat gini ku. Akhirnya Umar salat di depan umum. Lho, di depan umum. Kok iso lali kabeh? Mestinya nak Umar lali kan makmum Ruhin Mustafa eling, mboten, iki sing shaf awal dua niku lali kabeh. Lho nggih, imam agak ngarep. Niku Abu Lulu Al Majusi ku iso liwat yo nganti tok Umar yo selamat. Mungkin salat kabeh. Nak saiki ora iso, aku yakin ora iso. Wah, kena shaf guri siji terus. Nyak-nyak masjid sapa kejebot sih, salat omong ya tenang sih. Lha iku wis anggepe barokah Pangeran, alhamdulillah. Jadi Umar itu teng ngarep, paham ya? Abu Lulu maju. Aman, mergo sing salat ra sadar ku kabeh, ora kok Umar tok. Lho, umpama Umar ngoten liyane mboten, nak kecekel teng guri to. Hebat. Sidina Ali malah lucu meneh mun no ada ya, mulai dulu ya ada intelijen namanya Jassas. Dan itu saya tiru dawuh Sidina Ali. Jassas, Jassas itu ya cara niki mata-mata. Ya Amirul Mukminin, orang Khawarij itu berambisi betul membunuh Anda. Mbok salat, mbok tidak usah salat jamaah di masjid. Kita-kita ini menjaga Anda di rumah. Sayyidina Ali jawab, "Hisni ajali." Jadi masyhur Sayyidina Ali ngendikan, yang menjaga saya itu ajal saya, bukan pengawal presiden. Kalau saya mati sekarang, penjaga nggak ada artinya. Begitu juga aku nak ora wayahe mati. Iku wong niat mati ini aku ya ora iso. Sepintas ngendikannya ini hanya klise, tapi nak mbok angen-angen bener. Sampeyan delok saiki, misalnya Pak Harto itu prajurit perang mulai dulu, matine ya ning omah. Kok ora pas ketembak musuhe, padahal sak urip-uripe perang. Barokahnya Nur Islam itu di seluruh dunia itu mengkaji Nur Islam ya, mengkaji di semua sistem dunia. Seorang di semua sistem dunia, termasuk di Amerika itu kalau nangani sesuatu ya pakai Nur Islam, meskipun mereka tetap non Muslim. Ya tadi misalnya harus cuci tangan, misalnya ngadepi penyakit harus cuci tangan, harus ini, tetap akhirnya ngakui bahwa jauh sebelum ada apa penyakit-penyakit, saran Kanjeng Nabi, tiap kamu bangun tidur kamu harus cuci tangan. فإنك لا تدري, karena kamu tidak tahu أين باتت يدك. Tangan kamu kemana? Ada yang baca أين باتت يده ya, kalau tasniyah berarti apa? يداك pakai alif. Itu Islam. Mulai dulu menyarankan apa? Terus mulai dulu ya sarannya Islam ya pakai air sing warid, yang ngalir. Sehingga cara wong kuno nganggo padasan dulu, sekarang malah pakai keran. Itu jauh sebelum ada anjuran pemerintah pakai air ngalir, kudune santri wis biasa. Jadi banyak ilmu yang menurut mereka baru, cara santri itu ya biasa aja, karena memang kita hidupnya kan sudah benar, sudah waras. Sehingga bener kan nasibnya. Nah, pola hidup kita ini sudah waras, sudah bagus. Nah, soal solusi sosial malah gampang lagi. Saya beberapa kali ada orang konsultasi ke saya. Solusi sosial Islam lebih hebat lagi. Dari awal Islam menghentikan طعام الواحد يكفي اثنين وطعام اثنين يكفي أربعة. Jadi satu orang punya rezeki itu harusnya bisa nanggung satu orang, dua orang bisa nanggung empat orang. Artinya kan kita biasa kan misalnya konco akrab sing sitok kurang ditanggung temannya. Satu keluarga yang kerja dua, satu rumah makan semua. Karena normalnya memang rezekinya orang satu itu bisa menghidupi orang dua, orang tiga, orang empat. Nah, yang menjadi kacau agama ini kan gini, yang kacau menurut agama adalah apa? Jatah yang papat tindak nong sitok, wis mulai merusak kan langsung. Nah, sekarang banyak orang rakus gitu. Wong sak nampan kok dintar wong loro. Iku mulai rusak iku. Paham yo? Wetenge lho dididik, paham? Jadi sebetulnya menurut Islam itu kan طعام الواحد يكفي اثنين وطعام اثنين يكفي أربعة. Itu malah walikan. طعام الواحد يستغرق طعام أربعة. Nah, itu kan ribet kan? Ya sami kum terus pura Pangeran. Nah, bayangkan kalau itu pejabat, apa kerakusan-kerakusan terhadap aset negara harusnya menyebar terus dikuasai satu dua orang, kayak apa kacaunya apa dunia ini. Lah, Lah ya, lagi-lagi semua itu Nur Muhammad. Ajaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tetap ajaran sing halul muskilat, bisa mengurai problem. Maka kita buktikan bahwa kita yang Islam itu hidup kita stabil, hidup kita nyaman. Kalau ndak, ya bagian dari problem itu. Ya, bagian dari apa? Problem itu. Tetap Kanjeng Nabi faqad nusyirat fil kainati a'lamu ulumik. Jadi meskipun di negara non muslim semuanya sekarang mengkaji apa? Islam. Wis jare para malaikat ya faqad nusyirat fil kainati a'lamu ulumik. Semua alam raya ini pasti nanti mengkaji ilmu Muhammad. Sekarang sodako Rasulullah ketika Amerika yang mengkaji Islam, Eropa juga mengkaji, semua mengkaji Islam. Wa tabasyara lan dadi bungah apa al makhluqatu pira-pira makhluk bi kutubika kelawan tekane sira. Walam yabqa lan ora tetep sapa syai'un perkara, apa syai'un perkara mimma sing perkara khalaqa kang gawe sapa Allah Taala illa jaa kecuali teko apa syai' li amrika maring perintah sira Muhammad, perintah jenengan Muhammad thai'an iku wong sing taat wali maqalatika iku sami'an lan maring dawuh jenengan iku sami'an ngrungokno. Terus nanti alam raya ini semuanya tunduk pada perintah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Aku yakin dunia tambah kacau itu tetap tambah butuh Islam. Kayak sekarang lah. Dari dulu tuh Islam menyarankan supaya hidup itu sederhana. Bareng dunia kuwaco, anggur wong rasa sederhana. Bareng ono kekacauan ini lagi menyarankan hidup sederhana. Jadi cara santri, cara kene kan yes biasa urip. Jangan keluar kalau nggak penting. Dari awal Islam ngajarno min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kok malah lagi roh saiki piye, kok udah terlambat ilmune. Kita-kita ini tahu mulai dulu pun. Apa meneh bagi sing ra duwe apa metu apa? Sing ra apa santeng ae no. Iku ora usah dilarang, wis ora kelar apa metu. Paham ya? Tapi mulai dulu kan kalau kita diumumkan jangan keluar kalau tidak penting. Dari itu dulu ajaran kita kan sebaik-baiknya Islam meninggalkan yang tidak penting. Ora usah diwarai kang, wis suhune mulai cilik suhune. Fasaya'ti kal ba'iri, mulai cerita mujizat. Fasaya'ti kamu bakal teko kang sira apa al ba'iru unta. Bidzimamika kelawan jaluk tanggungan jenengan yastajiru jaluk selamat apa ba'ir. Masyhur ini kula wingi cerita sami dengan berbagai redaksi riwayat fil makna, tapi maknanya sama. Yaitu tadi ada unta yang dipekerjakan di luar normal, apa, di luar normal, disakiti, makanannya sangat kurang. Walhasil terus unta ini matur ke Rasulullah bahwa diperlakukan majikannya seperti itu. Terus si Arabi dipanggil, "Kamu gini-gini sama unta kamu." "Lah, kok tahu ya Rasulullah?" "Ada enggak yang cerita ini, sing cerita untamu." Iku jenenge fasaya'ti kal ba'ir bidzimamika yastajir wad dhabbu lan hiwat dhab wal ghazalatu lan ghazala. Makanya kemarin sama nani dhabyun nufur itu dua kali. Itu kalau maksudnya tidak dhab ya ghazala. Karena kita tidak pernah tahu dhabyun nufur apa dhabyun nufur kan, kita nggak jamin harokatnya itu benar apa. Ya, kan kita tidak tahu kan harokatnya itu biasa kan salah kan. Kalau dobu ya dob, kalau dobyu itu ghazal. Tapi apapun itu pernah ada seorang Arabi berburu ghazal ya, kijang, atau berburu dob, tapi sama ya. Sementing atau memang itu dua peristiwa atau memang itu dua peristiwa. Ketika ketangkep Arabi tadi mau disate, namanya orang nangkap buruan kan, hewan buruan, terus matur, "Ya Rasulullah, saya ini punya anak kecil-kecil. Ini jam saya menyusui, tadi saya keluar untuk nyari makanan. Tolong beri kasih Arabi tadi, beri hak saya menyusui anak saya. Setelah anak saya tidak butuh susuan saya nanti kembali ke sini siap ditangkap Arabi ini." Terus akhirnya Rasulullah minta si Arabi tadi, terus dituruti sama Arabi. Dan dobnya ini tidak nyulayani janji, ya setelah selesai semua kembali. Itu jenis apa? Wadhabbu wal ghazalah. Nah, yang kemarin apa? Inta apa dhabyun nufuru tadi yang kemarin itu saya tidak tahu. Makanya dobyu atau dobu kita tidak tahu. Tapi apapun itu tetap maknanya itu minta tolong Rasulullah apa? Minta tolong Rasulullah. Ya syadani wa dhab wal ghazalah ya syadani nyekseni apa dhab lan ghazalah laka maring panjenengan birisalah kelawan diutus wal qamaru lan rembulan wasyajaru lan wit wa dzibu lan zib, sangka kata dzibun apa serigala, wa dzibu lan serigala. Wong Arab kadang muni dzibun, kadang muni apa dzibun, kados teng kira asapah napa dzibun atau apa dzibun. Iku yantikuna padha ngucap kabeh yantikuna padha ngucap kabeh binubuwatika kelan nabine panjenengan angkoribin saking wektu sing parek. Wa markabu kaute tumpakane panjenengan al buraku buruk. Ila jamalika maring gantenge panjenengan mustakun utai buruk iku kewan sing bronto, sing kangen. Ya, jadi buruk itu sangat rindu supaya dinaiki Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. وجبريل te Jibril شاووس وجبريل te Jibril شاووس مملكتك kang ngatur sistem kerajaan. Jadi kemana Jibril mitranya Nabi sing ngatur alam raya ini iku قد أعلن. Teman-teman maklumat sapa Jibril بذكرك kelan nyebut panjenengan في الآفاق dalam pejajane langit. Jadi Jibril yang mempopulerkan namamu di langit. Jadi Jibril memaklumatkan bahwa sekarang lahirlah seorang nabi yang sangat dicintai Allah, namanya Muhammad. Sehingga alam raya di langit gak ada yang kenal Kanjeng Nabi karena sudah dimaklumatkan oleh malaikat Jibril. Iku jenenge apa? ورفعنا لك ذكرك. والقمر te rembulan مأمور den perintahno لك maring sira بالانشقاق kelan pecah. Ketika orang kafir menuntut mukjizat, minta bulan itu dipecah dan itu pernah terjadi اقتربت الساعة وانشق القمر. وكل من te sekabehane wong في الكون ing dalam alam raya iku متشوق bronto kabeh, bronto rindu yang sangat iku. Wong Arab nak darani شوق. Mulane sebagian محل القيام أيها الشوق الجزيل wahai manusia yang layak dikangeni. Jadi Nabi itu semua orang pasti kangen. وكل من te sekabehane wong في الكون ing dalam alam raya iku متشوق iku kangen banget لظهورك maring muncule panjenengan, منتظر tur ngenteni لإشراق نورك maring padange nure panjenengan. فبينما الحبيب ing dalam antarane Rasulullah صلى الله عليه وسلم iku منصت iku wong sing ngrungokno. Ngrungokno لسماع تلك الأشباه maring ngrungokno mengkono-mengkono أشباه maknane jumleger, maksudnya fisik-fisik itu. Halimah kan nggak tahu kalau itu malaikat. Pokoknya bahasakan Muhammad kekasihku iki mendengar itu semua. Iku jenenge apa? منصت لسماع تلك الأشباه. ووجهه te wajah Nabi متهلل bersinar كنور الصبا kaya dene cahaya pagi hari. Jadi Nabi mendengar saja dengan penuh seksama dan Nabi kelihatan berbinar-binar. Ya itu tadi didawuhi malaikat tadi, malaikat setelah ngoperasi kan ngendikan panjang lebar bahwa kamu itu calon nabi, kamu begini-begini, itu Halimah dengar semua. إذ أقبلت dumadaan madhep sapa Halimah tu Halimah معلنة hale wong sing banterno بالصياح lan bengok. Maksudnya bengok kaget kan karena Nabi dikelola orang yang tidak dikenal. Habis itu di bredel, di apa-apa itu kan kaget betul ibu rodoknya. تقول ngucap sapa Halimah, dawuh sapa Halimah وا غريباه, eh wong sing aneh, wong sing asing sendiri. Maksudnya karena Nabi pas itu jauh dari saudaranya karena saudaranya kan lari semua. Ya ketika melihat malaikat tadi kan saudaranya lari semua, berarti Nabi sendiri. Wong Arab nak muni وا غريباه, napa? وا غريباه. فقالت mongko dawuh sapa الملائكة malaikat يا محمد ya Muhammad ما أنت بغريب. ما أنت ora ana te sira بغريب kelan wong sing dhewean بل أنت te sira من الله قريب parek. وأنت te sira له maring Allah وأنت te panjenengan له maring Allah صفي pilihan وحبيب lan kekasih. Ketika Halimah muni وا غريباه jare malaikat tenang kamu Muhammad, kamu tidak sendiri. Kamu dekat sama Allah. Ya tentu perasaannya Halimah sama malaikat kan beda. قال Halimah واواحدا duh wong sing dhewean. Tentu coro Halimah Nabi Muhammad itu posisi sendiri karena saudaranya lari semua. فقالت mongko dawuh sapa الملائكة malaikat يا محمد ما أنت بوحيد. ما أنت ora ana sira بوحيد kelan dhewean. بل أنت te sira iku صاحب التأييد wong kang duweni kekuatan. وأنيسك te koncone sira iku الحميد المجيد dat sing Hamidul Majid. Ya, tapi problemnya malaikat kan nggak bisa ngomong ke Halimah, Halimah gak nabi. Halimah boten apa? Nabi mau matur nang Kanjeng Nabi, ora mat kira dhewean tenang wae. Kowe dibarengi pangeran sing Alhamidul Majid. وإخوانك te dulur sira ku إخوانك ya dulur sira من الملائكة sing para malaikat وأهل التوحيد lan ahli tauhid. Soal dulurem do mlayu dulur rodok kowe tenang ae. Kabeh malaikat, kabeh ahli tauhid ku dulur. Iki dawuhe malaikat. Terus قالت Halimah وا يتيماه. Ya nak ngono karuan status yatim. فقالت الملائكة لله درك من يتيم. لله kagungane Allah sarasan درك utawi nikmat sira. Mana در niku puan. Maksudnya puan niku nikmat sira من يتيم. Ya gak apa-apa kamu yatim tapi yatim terbaik. فإن قدرك mongko sak temene kadar sira عند الله mungguhe Allah iku عظيم iku agung. Ini cerita Nabi ketika ketemu Nabi Adam. فإذا نظر قبل يمينه ضحك، وإذا نظر قبل شماله بكى. Nabi Adam ketika melihat ke kanan tuh senyum-senyum, senang sekali. Tapi kalau kau melihat ke kiri itu nangis. Lalu Rasulullah SAW tanya ke malaikat Jibril, itu siapa? Itu Adam. Dan yang kelompok di kanan itu ahli surga, maka beliau kalau melihat senang sekali, dan kalau yang di kiri itu ahli neraka, kalau beliau melihat itu susah sekali. Artinya apa? Betapa susahnya jadi Nabi Adam itu. Jadi kalau misalnya ada koruptor ketangkep gitu ya, yang nangkep ya cucunya, yang ditangkep juga cucunya. Kalau kita punya anak 10 itu, Terus yang satu misalnya nyuri milik temannya, milik saudaranya itu. Sing naboki ya anaknya, yang ditaboki juga anaknya. Kayak apa tersiksanya seorang Nabi Adam? Karena nggak punya pilihan, pasti dari sekian kasus dolim dan mazlum, yang mendolimi maupun yang didolimi itu pasti anak cucunya. Jadi betapa susahnya seorang Nabi Adam. Jadi termasuk kearifan kita sebagai manusia itu belajar dari takdir yang kita hadapi, yaitu keterbatasan kita sebagai manusia. Kita harus bisa ngelola kegagalan, terima qodo qodar. Makanya kata Mbah Mun, abahnya Gus Yasin itu sering cerita ke saya, iman itu paling dhuwur itu iman qodo qodar, khairihi wa syarrihi minallah. Kita harus punya kesiapan iman khairihi wa syarrihi minallah. Bahwa segala kebaikan, segala syar itu sudah digariskan oleh Allah Ta'ala. Kita bisa apa sebagai manusia? Jadi pertama Nabi Muhammad ketemu di As-Sama Dunya, langit paling dekat, itu ketemu Nabi Adam dengan kondisi seperti tadi. Kalau melihat ke kanan itu senyum, karena itu anak-anak beliau, turunan beliau yang ahli surga. Kalau melihat ke kiri itu nangis, karena itu cucu beliau yang ditakdir tidak jadi orang baik. Artinya kalau ada peristiwa sosial, sosial apa saja, yang satu zalim, yang satu mazlum, atau yang satu benar, yang satu salah, atau sama-sama benar tapi salah paham, itu semua adalah cucu Nabi Adam alaihi salam dan itu membuat beliau kadang-kadang dohika, kadang-kadang senyum, kadang-kadang baka, kadang-kadang nangis. Jadi itu yang menjadikan tambahnya arifnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Saya teruskan. Qultu ya Jibril man hadza? Qala hadza Adam wa hadhil aswida an yamini wa an shimali nasamu bani. Fa ahlul yamin ahlul jannah wal aswida allati an shimali ahlun nar. Fa idza nazara qibala yamini dhahika wa idza nazara qibala shimalihi baka. Itu seperti misalnya kita punya anak lima, yang satu sukses jadi profesor doktor atau jadi orang alim, yang satu sekolah saja agak naik, misalnya sudah agak naik, entek dunia itu, menghabiskan harta itu kan. Tapi barokahnya itu mungkin kita mau jadi sombong nggak jadi itu karena punya anak yang nggak sukses. Mungkin barokahnya punya anak nggak sukses itu meredam keangkuhan kita, terus kita menjadi orang yang sopan dengan tetangga, dengan orang lain karena dipaksa punya hal-hal yang seperti itu. Jadi semua yang ditakdir Allah kalau kita ridho itu pasti baik. Karena ya kata yang ngarang kitab Hikam itu, orang tawaduk itu kalau dinasehati pakai teks saja tidak cukup. Kalau punya utang tuh tawaduk sendiri gitu. Guyonannya orang-orang kiai gitu gitu. Ada orang sombong, supaya ada sombong kalau dia ketemu orang yang ngutangin tuh pasti sopan sendiri. Jadi kalau dinasehati suruh sopan susah, tapi kalau ketemu orang yang ngutangin atau ketemu orang yang dia butuh pasti dengan sendirinya sopan sendiri. Atau ketemu orang yang menjadikan anaknya dapat pekerjaan, menjadikan keluarganya dapat job pekerjaan, pasti dia sopan sendiri karena utang jasa. Nah, kalau kita pasti sopan sama orang yang ngutangi kita, yang menolong kita, apalagi dengan Allah Ta'ala yang semua yang kita pakai pasti dari Allah Ta'ala. Dengan demikian sudah keharusan kita sangat-sangat sopan pada Allah Ta'ala. Yang implementasinya dengan sujud dan dengan sholat. Itu juga yang dibawa dari hasil Mi'raj. Ini saya baca teksnya ya. Saya tadi jam 9 baca Bukhari di Kudus sama beberapa habaib. Alhamdulillah. Sekarang saya teruskan dengan Sahih Muslim. Termasuk kitab enam yang paling dipakai ahli sunnah itu Al-Kutubus Sittah, yang paling pokok itu adalah Bukhari Muslim. Terus kemudian naik-naik terus, terus ketemu Marartu bi Musa alaihi salam. Ini nabinya Bani Israel. Saya kemudian ketemu dengan Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa itu nabinya Bani Israel. Jadi orang Bani Israel itu bawaannya itu protes. Protes itu komplain. Ketika makomnya beliau dilewati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kelas beliau sebagai nabi, beliau nangis. Ketika nangis ditanya, "Ma yubkika, kenapa engkau nangis ya Musa?" Terus ini saya baca supaya seperti teksnya. Kata Nabi Musa, "Rabbi hadza ghulamun ba'atstahu ba'di yadkhulu min ummatihi al-jannata aktsaru mimma yadkhulu min ummati." Ini lelaki atau nabi, nabi junior, nabi yang datangnya setelah saya, mestinya senior saya. Tapi nabi ini sukses, umatnya lebih banyak masuk surga ketimbang saya. Ini yang bikin saya nangis. Jadi pikirannya Nabi Musa kalau beliau senior, beliau lebih dulu ya umatnya lebih banyak masuk surga. Ternyata enggak. Masih banyak umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan ini Gaya beliau yang suka protes itu berkah karena protesnya orang soleh. Saya ulang lagi, apa-apa kalau dilakukan orang soleh itu pasti barokah. Ketika Rasulullah dapat perintah 50 sholat, itu Nabi Ibrahim pertama yang dilewati karena di langit paling atas dibanding nabi-nabi yang lain. Itu Nabi Ibrahim diam karena beliau tidak punya tradisi protes. Semua nabi diam karena Allah memerintahkan pasti sudah bagus lah, sudah diukur kekuatan hambanya. Tapi ketika Nabi Musa, beliau orang pertama komplain. "Dapat apa kamu, ya Muhammad?" "Dapat 100 dapat 50 sholat." Apa komentar Nabi Musa? "Umat saya lebih gagah-gagah, lebih keren-keren. Pernah saya uji itu tidak ada yang mampu, apalagi umat kamu. Maka kamu mintalah keringanan. فاسأله التخفيف, kamu harus minta keringanan." Masyhur itu riwayat itu. Kemudian Nabi minta keringanan, sama Allah dipotong hanya 5. 5 masih 45, dipotong lagi 5 masih 40, sampai 9 kali pemotongan, akhirnya jadi 5 sholat. Itu satu menjadi pelajaran bahwa hubungan dengan Allah Ta'ala itu tidak perlu malu karena Allah itu suka kalau dimintain. Mestinya kan dipotong 5 minta lagi sungkan, dipotong lagi 5 minta lagi sungkan, tapi ternyata berkali-kali. Bahkan ketika sudah 5 itu Nabi Musa masih bilang, "Ya Muhammad, minta lagi keringanan." Jadi kalau itu dikabulkan tuh jadi tidak ada sholat itu kalau 5 masih minta. Nah, sampai Rasulullah itu tanya ke Jibril, "Ya Jibril, bagaimana dengan gaya komplainnya Nabi Musa? حدة, حدة itu sering komplain." Jawabnya malaikat Jibril, يرى حدته, Allah tahu betul tentang komplainnya Musa dan Allah senang. Ya karena bawaan beliau begitu. Ini penting saya utarakan bahwa dalam Islam itu orang yang lemah lembut, yang samahah, أواه, أواه حليم kayak Nabi Ibrahim itu juga Allah suka. Yang suka komplain tapi demi hak, bukan demi konflik. Saya ulang lagi, demi hak, bukan demi konflik, juga Allah suka. Itu kita menjadi dapat sholat yang hanya 5 itu barokahnya komplainnya Nabi Musa, karena kita yang lemah ini diukur dengan umat beliau yang kuat. Ternyata umat beliau tidak kuat. Barokahnya tidak kuat itu dipakai tolak ukur, apalagi umatmu, ya Muhammad. Kemudian itu yang menjadikan Nabi sebagai orang yang sangat tawaduk karena yang merintahkan itu senior. Meskipun kita tahu Nabi Muhammad itu سيد الأولين والآخرين, tapi secara lahir, secara jusmani beliau lahir paling belakang dan secara lahir juga beliau Nabi paling terakhir. Jadi secara hukum adab beliau harus sopan. Tentu sopan itu jadi panutan kita. Meskipun kita tahu hakikat beliau adalah سيد الأولين والآخرين secara hakikat. Nanti kita bicara lebih jauh tentang jusmani dan ruhani. Nah, akhirnya keturutan sampai 5 sholat yang kita lakukan sekarang itu barokahnya komplainnya Nabi Musa. Banyak di cerita-cerita kitab hadis. Ketika Nabi Musa ngaji sama Nabi Khidir, itu komplainnya Nabi Musa menjadi fikih yang luar biasa, kata kitab Ibnu Hajar al Asqalani, Fathul Bari. Ketika beliau ngaji sama Nabi Khidir, kemudian Nabi Khidir itu dipinjemin perahu sama masyarakat. Sudah dipinjemin karena beliau مجانا ya, dikasih gratis. Tapi di tengah-tengah perjalanan perahunya itu dilubangi. Nabi Musa komplain, "أخرقتها لتغرق أهلها, masa kamu lubangin padahal kamu naik, nanti gimana, kamu sudah pinjem, nggak bayar, masih merusak lagi, itu apa-apaan?" Nabi Khidir ya rileks saja. "Ilmu kamu belum cukup untuk menganalisis ini." Begitu juga ada tiga peristiwa yang Nabi Musa itu selalu komplain. Apa yang dikatakan Ibnu Hajar al Asqalani, itu kitab yang sangat bagus sekali. Justru dengan protes itu Nabi Musa punya kelas di atas Nabi Khidir karena orang nggak boleh سكوت على المنكر, karena secara fikih orang itu tidak boleh mendiamkan sesuatu yang buruk. Kita tahu dalam aturan fikih di antara kewajiban kita adalah إنكار المنكر, mengingkari sesuatu yang memang harus diingkari. Ya meskipun tentu tidak dengan sikap destruktif yang merusak dan apa, tapi yang nggak baik tentu kita ingkari. Perilaku Nabi Khidir yang melubangi perahu yang tidak miliknya, padahal yang punya perahu sudah menolong, itu perilaku yang nggak baik. Sehingga Nabi Musa protes. Justru protesnya Nabi Musa ini menjadikan beliau selalu di kelas fikih terbaik, yaitu إنكار المنكر, mengingkari barang yang harus diingkari. Tapi tentu Nabi Khidir juga nggak salah, karena beliau punya perhitungan, di depan nanti itu ada begal-begal, ada kekuatan yang nggak baik, yang selalu akan membegal perahu-perahu yang kondisinya sempurna. Nabi Khidir punya perhitungan, kalau ibarat mobil ini spionnya kok nggak dipecah, nggak diambil, itu termasuk mobil bagus, pasti digarong. Tapi gara-gara spionnya dipecah dulu sama Nabi Khidir, terus depannya dilumuri apa supaya agak menarik, ini selamat. Jadi perhitungannya Nabi Khidir, وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. Di beberapa tafsir diartikan سفينة أي صالحة, karena di depannya nanti akan ketemu orang-orang yang dolim yang selalu ngambil perahu-perahu yang bagus. Caranya gimana supaya perahu itu gak diambil? Ya karena mereka hanya ngambil yang bagus, ya dirusak dulu supaya gak bagus. Kalau ya gak bagus, nanti lolos dari garong tadi, dari pengambilan secara dolim tadi. Jadi Nabi Khidir gak salah karena ada visi seperti itu. Nabi Musa protes juga gak salah karena memang tugasnya fikih itu إنكار المنكر, mengingkari barang yang memang gak benar. Nah, di sini seperti yang dikatakan Gus Yasin, kita harus bisa ngelola perbedaan, ngelola beda sudut pandang dan sebagainya. Sehingga kita selalu dapat nikmat Allah Ta'ala, وألف بين قلوبهم, nikmat yang kita asik, kita hidup asik, nyaman. Doa-doa bapak-bapak saya, guru-guru kita sering ijazahi setiap ketemu teman atau keluarga disuruh berdoa, اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. Semoga hubungan kita dengan orang lain itu baik-baik saja dan semua konflik kita dibenahi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena kita tidak pernah tahu ya, kita miskin kadang dianggap problem karena takut membebani tetangga. Tapi kita kaya juga kadang dianggap problem karena orang lain takut kalah dengan kita. Kita tidak pernah tahu cara pandang orang lain. Jadi kadang-kadang kita meneng gitu, sama yang seneng dikira kita pemikir serius. Tapi sama yang nggak seneng dikira kita merengut. Kita guyon, kata yang seneng itu luar biasa. Kita dianggap orang yang ceria. Bagi yang nggak seneng dianggap arogan. Jadi kita tidak pernah bisa ngelola pikiran orang lain. Nah, barokahnya rahmat Allah yang tidak terbatas, kita seperti ini. Dan itu digambarkan oleh Allah Ta'ala ketika ketemu antar nabi itu. Cara pandang ya beda-beda. Nabi Ibrahim itu kalau melihat orang yang nggak benar, itu ya ngendikannya فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Ya Allah, yang ikut saya ya karuan kelompok saya, yang tidak ikut saya semoga Engkau banyak mengampuni mereka. Nabi Nuh beda sekali cara pandang. Nabi Isa ubudiyah murni. Ketika melihat orang yang nggak benar, beliau tidak ngambil sikap. Beliau ngendikan إن تعذبهم فإنهم عبادك. Kalau engkau siksa nggih monggo Gusti, itu hamba-hamba jenengan, itu terserah jenengan. وإن تغفر لهم, kalau engkau ampuni nggih monggo, jenengan yang punya pertimbangan lebih bijak. Dan itu yang dalam banyak hadis ketika Rasulullah SAW melihat umatnya di akhir zaman yang macam-macam, Nabi ngambil sikap kayak sikapnya Nabi Isa. Sebagian riwayat Nabi mengatakan فأقول كما قال العبد الصالح. Saya akan mengambil sikap kayak sikapnya العبد الصالح. Di hadis itu diredaksikan yaitu dengan redaksi إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Ya, saya teruskan. Kemudian akhirnya Rasulullah SAW sampai ke Sidratil Muntaha. ورأيت إبراهيم عليه السلام وأنا أشبه ولده به. Ketika ketemu Nabi Ibrahim, hubungan Rasulullah itu sangat emosional. Beliau yang pertama diceritakan, saya ketika ketemu Nabi Ibrahim itu senang sekali karena ternyata saya ini cucu beliau, turunan beliau yang paling mirip beliau. Jadi ini unik, dari sekian peristiwa besar, peristiwa langit, kemudian Nabi ada hubungan emosional yang luar biasa ketika ketemu Nabi Ibrahim. Pertama yang dikatakan Nabi, وأنا أشبه ولده به. Saya adalah cucu yang paling mirip beliau. Dan ini kita tahu akhirnya di semua syariat kita istilah resminya itu أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Di istilah resmi agama kita ملة أبيكم إبراهيم, agama leluhur kamu Ibrahim. Kita ketika baca sholawat, اللهم صل على سيدنا محمد, terusannya juga كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Dan seterusnya, dan seterusnya. Kemudian yang terakhir saya cerita secara akidah Ahli Sunnah wal Jamaah yang dianut oleh Imam Asy'ari dan Maturidi. Meskipun secara lahir itu Nabi mengalami pertemuan dengan Allah di Sidratil Muntaha, tapi tetap saja kita cara pandang bahwa Allah Ta'ala itu مخالفة للحوادث. Allah tidak bisa kamu andekan di satu tempat terus mengalami hal-hal yang kita alami sebagai makhluk. Sebab itu sirinya kenapa di surat Isra dimulai dari سبحان الذي. Allah tetap Maha Suci. Maha Suci itu artinya terbebas dari yang kita alami. Allah selalu مخالفة للحوادث. Allah لا يحتاج إلى مكان. Allah tidak butuh tempat. Allah tidak butuh waktu. Allah tidak butuh semua. Karena Allah itu قيوم. Allah itu قيامه بنفسه, berdiri sendiri. Allah tidak butuh arasy. Allah tidak butuh kursi. Tapi eksistensi kursi yang butuh Allah. Allah tidak butuh arasy, tidak butuh kursi. Tidak butuh langit. Semuanya itu berdiri karena Allah. Bukan sebaliknya, Allah berdiri di atas semuanya. Sehingga kita mulai kecil diajari Allah itu siapa? Al-Qayyum. Kalau bahasa kita qiyamuhu binafsi. Selalu berdiri sendiri dan Allah itu Al-Ghaniyul Mutlak. Enggak butuh yang lain. Di sini pentingnya selalu Nabi ngendikan subhanallah, subhanallah, wiridannya tetap Allah itu maha suci, Allah maha besar, Allah maha agung, dan keagungannya diantara ditandai dia punya sifat yang tidak sifat kita. Dia punya keabadian yang tidak bisa kita miliki. Dia punya semuanya yang tidak kita miliki. Itu sebab itu dimulai subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram. Jadi kata subhana ini maha suci dari tempat, dari waktu, dari apa saja. Meskipun Allah punya adat, punya sunnah, memperlakukan hambanya itu dengan logika atau bayangan yang dibayangkan seorang hambanya. Sehingga seakan-akan kita ini ya ketemu, seakan-akan kita bisa ini melihat. Sehingga di surga disebut kita ini melihat Allah. Tapi semua ahli sunnah mengatakan, tapi kamu melihat Allah itu tetap saja bila kaifin wala inhisorin, tidak bisa terus menciri. Ciri itu bisa membatasi sifatnya Allah itu begini-begini, tidak bisa. Tetap Allah itu la tudrikul absor wa huwa yudrikul absor. Tapi kita bisa disebut melihat dengan kemakhlukan kita yang profan di surga disebut melihat, tapi bukan melihat yang kayak kita melihat antar makhluk yang terus bisa apa itu cerita detail, cerita spesifik, cerita apa, tidak bisa. La tudrikul absor. Ini hebatnya ulama-ulama kita, selalu cerita mi'raj, cerita nazar ilallah fil jannah, melihat Allah di surga, tapi bersamaan dengan itu selalu cerita Allah itu mukhalafatul hawadis, Allah itu laisa kamitslihi syai'un. Jadi terima kasih Gajang, utamanya pada Gus Yasin dan yang membantu semuanya. Barokahnya kita ketemu bisa ngaji, supaya barokah saya baca teks aslinya di hadisil Isra, karena tadi saya jam 9 sudah baca Bukhari, ini supaya dapat berkah saya ini baca Sahih Muslim. Begini ya, saya tak cerita karena saya baca kitab itu banyak sekali. Ini bukan dalam konteks sombong atau takabur, boten. Saya cerita baca kitab banyak itu supaya sampean tahu bahwa pikiran saya ini mamluk, dipenuhi dengan pikiran-pikiran ulama dulu karena saya sering baca. Jadi tidak pikiran saya sendiri. Khusyuk itu maknanya takut. Ya takut itu ya maknanya takut. Takut itu ya kelas-kelasan. Misalnya saya dipanggil bapak saya, "Bahak, sini." Sekedar datang ke tempat itu meskipun nggak niat nurut, saya ulang lagi, sekedar datang ke tempat beliau manggil saya meskipun nggak niat nurut, itu sudah satu poin tertentu. Karena dipanggil terus menghadap itu sudah bagus. Meskipun di hati saya nanti saya bilang nggak mau ah, saya mau main. Tapi itu sudah poin tersendiri. Karena bandingannya aqbala dalam bahasa Arab itu adbaro. Adbaro itu dari kata dubur. Dubur itu membelakangi. Daripada misalnya dipanggil, "Bahak, sini," malah lari menjauh, membelakangi. Kalau dalam bahasa Arab adbaro, adbaro itu menjadikan duburnya di belakangnya. Makanya bandingannya aqbala itu menghadap dengan muka. Kalau adbaro, orang dibelakangi pakai duburnya. Makanya dalam bahasa Arab disebut adbaro. Nah, sehingga terburuk dari seorang hamba itu adbaro, dipanggil ndak moro, dipanggil ndak menuju yang dipanggil, malah menjauh. Nah, menjauh ini dalam bahasa Arab itu kadang dibahasakan tawalla, tawalla itu mengo, mengo itu menghindari, atau adbaro, membelakang. Jadi kalau Anda sholat kok masih sering salah, dan saya yakin semua orang juga gitu kalau nggak nabi, tidak wali itu ada ya kesalahan-kesalahan yang tidak fatal-fatal banget karena ada kebaikan yang Anda lakukan, yaitu ketika Anda dipanggil, Anda istijabah, Anda mengiyakan dengan menghadap. Ya, itu sudah bagus. Nah, setelah menghadap ternyata disuruh apa itu tidak nurut. Disuruh apa gak nurut itu satu kesalahan yang tidak mengganggu poin pertama tadi, Anda menghadap. Sehingga banyak cerita di hadis-hadis ada sahabat yang zaman itu tidak soleh-soleh banget. Zaman itu, ketika Nabi, "Saya ini mau sholat ya Rasulullah, tapi jangan diminta berhenti dari begini-begini." Beliau menyebutkan sekian kemungkaran sahabat tadi. Nabi komentarnya itu sayanhahu ma yaqul. Nanti kalau sering sholat lama-lama ya nggak begitu. Nah, ini kelirunya kita sebagai manusia. Lama-lama juga baik, itu kita kira itu terus harus sekarang gitu loh. Nah, itu keliru, harus sekarang itu keliru. Bisa saja kita ini setiap sholat pasti sudah ditulis Allah. Nanti itu mati baik. Belalah nanti habis Asar sebelum kita maksiat sudah mati, habis Isya sebelum kita maksiat lagi sudah mati. Jadi barokahnya sholat itu ada waktu yang potensi ya, potensi sholat itu akhir kenangan kita, sholat itu identitas kita, sholat itu status kita. Nah, karena kita sholat itu pakai niat, niat itu komitmen. Sementara kalau Anda maksiat itu tidak pakai niat karena zallah. Zallah itu ya ada niat maksiat, tahu-tahu mungkin di bis ketemu orang cantik, terus agak jelalatan. Tapi kan tidak niat. Tapi kalau sampai sholat kan datang ke masjid, bayangkan diimami ini, nanti kamu takbir, nanti kamu baca ini, baca ini. Jadi benar-benar komitmen. Itu status kita. Kata Said Zabidi disebut موطنه وحقيقته. Baiknya umat Islam itu kalau taat itu موطن, itu alamat resminya, itu statusnya, kata Said Zabidi. Tapi kalau dia maksiat itu zallah, zallah itu kepleset. Jadi tidak pernah jadi status kita. Semoga semua maksiat kita ini tidak status, tapi zallah. Tapi ketika taat itu status hakikat kita. Maka فالعبودية هي حقيقته وموطنه وذاته. Ini kata Said Abdul Azabidi, pengarang Ithaf. Orang Islam itu orang yang ketika ibadah itu identitasnya. In betul, ketika ibadah itu Allahu Akbar, dia berharap rahmatnya Allah gini-gini. Nah, ketika salah dia zallah. Dia ngantor ya ada niat korupsi, dia ingin membenahi negara ini. Dia nyai juga agak ingin macam-macam gitu. Ya, tapi karena manusia terus ada zallah. Nah, semoga semua kesalahan kita ini zallah. Zallah itu ya coro Jawa kepleset, tidak mental. Dan semua kebaikan kita ini mental, yaitu kebaikan yang jadi tempat kita, identitas kita, حقيقته وموطنه. Tapi jangan pernah berpikir kalau apa artinya sholat kalau kita masih melakukan kemungkaran, itu salah besar. Sholat itu wajib, dengan Anda sholat itu sudah mengurangi kemungkaran Anda karena Anda tidak melawan ketentuan Allah Ta'ala. Kayak kita orang Indonesia, meskipun kita koruptor, mau jadi KTP Indonesia sudah bagus. Kita mau jadi warga Indonesia, meskipun setelah itu kita korupsi dan salah, tapi lumayan jadi mau jadi warga apa? Indonesia. Orang mau sholat artinya dia menstatuskan diri sebagai hamba Allah. Teken kontrak, kalau saya ini hambamu ya Allah, أنت ربي، إياك نعبد وإياك نستعين. Soal salah ya salah aja yang sama. Kita tetap warga Indonesia meskipun kita salah, meskipun kita koruptor, meskipun kita salah, tetap aja warga Indonesia yang berhak mendapat jatah makan meskipun di penjara, meskipun apa. Sama kita ini hamba Allah yang mengakui kalau Allah itu Tuhan, kita hamba. Dan barokahnya pengakuan itu insya Allah di cerita-cerita syafaat, kalau kita dosa atau apa, insya Allah dapat syafaatnya Rasulullah SAW karena kita tidak pernah lari dari status kehambaan. Jadi yang harus dipegang, makanya status kehambaan ini nggak boleh hilang. Kita harus sering bilang ربي، ربي, Tuhanku yang merawat aku, yang memberi aku. Dengan demikian kita menjaga status kehambaan kita. Dan status hamba ini yang menjadikan orang layak masuk surga, yaitu فادخلي في عبادي, kamu harus resmi menjadi hambaku, baru ada perintah وادخلي جنتي. Kalau menjadi hamba aja nggak mau, kita punya keangkuhan, punya keinginan yang muluk-muluk, sehingga seakan-akan kita ini Tuhan, nah, itu tidak menghamba. Kita harus فادخلي في عبادي, baru وادخلي جنتي. Ya, saya kira demikian, semoga ini manfaat. Banyak cerita niku riyen Kiai Khalil mengambil mantu Ki Bisri niku nggih nyaur utang kalian Mbah Topo. Mergi sering dirumat secara finansial. Bias mbake dongane iku tenanan supaya anake Ki Mustofa niku pinter, anake Mbah Topo niku pinter, terus dados Ki Bisri. Niku nak diambil kesimpulan niku kiai donga tenanan niku nak dirumat tenanan. Nak dirumat rapati tenanan niku dongane ya kudune rapati tenanan. Niku ngantos sing cerita niku mbah bodoni napa mboten, niku riyen niku ngantos Mbah Khalil prei jamaah. Mergo makmume iku sing ngutangi. Dadi wedi nak ketemu makmume. Suwe-suwe diebrokno terus wani dadi imam malih. Terus dalam keadaan ngoten niku donga ora tenanan mboten mungkin. Singkat cerita terus Kiai Bisri dados tiyang alim, Kiai Misbah dados tiyang alim. Terus fan ingkang ditekuni niku nahwu. Wau leres sing didhawaken Kiai Said angsal gelar Sibawahi Zamani. Pancen riyen kula piyambak sering didhawuhi Mbah Mun nggih sering istifadah teng terjemahan Alfiyahipun Kiai Bisri riyen teng Sarang, nak belajar Ibnu Aqil di antara referensi ini tulisannya Kiai Bisri mbek Kiai Misbah. Sing sedanten niku barokahe didikanipun Kiai Khalil Harun. Kula piyambak zuriyah saking Mbah Dimyati. Mbah Dimyati riyen teng Sarang keceluke putra angkate Kiai Umar Harun. Mergi wau Kiai Umar mboten gadah putra. Kula cerita silsilah sing radi serius. Dados niki walikane Gus Yofur wau mun rileks, niki kula sing cerita serius. Riyen syarate wong alim niku sinau riyen, sinau badhe niku diskusi kalian sing sak level. Badhe niku nembe ngaji. Sehingga nak ngaji kantun nyocokno, niki kangge santri-santri Roudlotut Tholibin. Dados kisah hal sebelum ngaji Mbah Zubair niku sinau riyen. Misalnya piyambake macane tajibu, mungkin kiai ini maca tajibus sholatu. Mungkin diskusi terus ngaos Mbah Zubair. Angger macane wis kembar terus, berarti aku wis pinter. Karena yang memutuskan rofa nasab itu tidak kiainya, tapi dia. Dados kantun nyemak. Kayak bengi tak waca rofa kok kiai ku rofa, berarti ilmuku wis padha. Aku maca nasab kok kiai ku nasab, berarti padha. Aku maca jer, kiai ku jer, wis padha. Nah, santri-santri kan boten ngaji, boten persiapan. Teko ngaji mbek takok halaman. Niku pun santri innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Niku nggak bisa diharapkan. Terus kula riyen niku GR alim niku nggih alasan perkara ini sinau riyen. Dadi agar bangun maca kok pun kembarane 90% apa 80%, nggih pun setengah ngalim. Kok nak salah kok sampai 90% ya goblok banget. Saat ini boten, santri sinau iku boten persiapan ngaji, takok halaman tok endi. Mau menyenggai sholawat, Sholawat Muhammad sholli alaihi. Boten mikir wong. Wong kiai ini maca Allahumma sholli ala Muhammad malah ngongkon kiai ini sholli alaihi, itu nak diterjemahkan Allahumma sholli ala Muhammad terus dia ngomong sholli alaihi, nggih monggo jenengan maca sholawat. Wong sholli nu fi'il amar. Tapi wong jenenge wong ora mikir nggih. Terus niku ruwet. Terus niki kalau cerita sing serius, kersane jenengan pirsa bilih sing mintero wong ra bakat pinter niku nggih kangelan tenan. Riyen bapak kula nggih. Nah, definisi wali nu ngoten kula nggih insyaallah pun mlebu lah. Mergi kula niku nggih mintero tiyang kathah. Tiang-tiang sing ra bakat pinter teng Gunung Kidul niku kula kathah sing kula dadekno kiai niku. Tapi boten pinter banget, pokoknya memenuhi kualifikasi lah. Mergi ceritane niku nggih sederhana. Riyen niku Mbah Khalil niku nak mulang nahwu tenanan. Mergi sesuatu itu jadi mudah. Mulane cerita sing beredar teng Lirboyo niku Ja'a Zaidun, Zaid datang. Ini wonten santri pelengahan delok lawang. Gurune ngamuk. "Kamu orang mana?" "Orang Bekasi." "Kenapa pelengahan?" Ya katanya Ja'a Zaidun ro'aitu Zaidan. "Habis Pak Guru bohong. Katanya Zaid datang, melihat Zaid, ternyata orangnya nggak ada." Contohnya menja'a Zaidun ro'aitu Zaidan. Tapi barokahnya itu terus sesuatu itu menjadi mudah. Lah, ini sing dawuh Mbah Mun wae sing didawuhaken Gus Zofur, kula jek eling dawuh Mbah Mun, gelem ra gelem Allah kudu gawe wong alim kok wong Jawa. Mergo wis kadung dawuh Islam ku kafatal linnas, untuk semuanya. Fasibawayh Farisiyun. Imam Sibawayh itu orang Persia. Imam Ghazali juga Tus, Tus itu Persia. Banyak orang alim dari Irak. Irak itu Babylon, itu tidak Arab. Karena Islam ini kafatal linnas. Makanya gelem ra gelem guyonane Mbah Mun niku Allah kudu gawe wong-wong koyok Warijo, koyok Kirun kudu dadi wong alim. Guling-gilingan nak Islam tidak milik orang Arab saja, tapi kafatal linnas. Niku nak cara Mbah Mun. Dadi pun dadi janjine Pangeran. Mulane sing mondok Arab nggih monggo, sing mondok pundi mawon nggih monggo, tapi Kiai Jawa tetep ndek jatah alim. Mergo niku pun kuota. Pun kuota. Terus riyen Mbah Fadl sing diceritakno Gus Zofur niku nggih tiyang alim, mboten mondok teng pundi-pundi, teng Jawa. Mbah Sahal riyen alime nggih mondoke di antarane teng Sarang. Mergo pun jatah. Islam iki dawuh Mbah Mun kafatal linnas. Mulane Allah kudu gawe wong alim-alim sing wong Persi, wong Jawa, wong Cina. Imam Sibawaih ini boten tiyang Arab. Mulane piyambake ra difrustasi nak debat mbek wong Arab. Masyhur yen ada ahli nahwi sing tiyang Arab, namine Kisai. Piyambake Sibawaih tiyang Persi. Niku didu kalian seorang raja di depan umum kan maca Qad kuntu azunnu annal aqrab asyaddu las'atan minaz zambur. Faidzan hiya, faidzan huwa hiya atau faidzan huwa iya. Jare Imam Sibawaih rofa. Jare Imam Kisai oleh rofa, oleh nasab. Terus akhirnya dalam perdebatan itu Antuma roisa baldatikuma, kamu ini ketua dua negara Anda karena Anda yang terbaik. Lalu فمن الحاكم. Terus keputusan ini di tangan siapa? Kamu orang terbaik di negara kamu semua. Terus tiang-tiang bilang هذه العرب. Ya orang Arab semua ini kita konsensus polling. Semua orang Arab bilang Imam Kisai. Karena orang Arab biasa ngendikan إياها atau هي. Akhirnya Imam Sibawaih itu frustasi. Mergo dipermalukan di depan umum. قيل كان ذلك سبب وفاته، سبب موته. Bahwa peristiwa itu yang menjadikan Imam Sibawaih kapundhut. Kok dipermalukan di depan umum. Imam Sibawaih keyakinannya tetap bersikeras. Setelah إذا فجائية itu رفع karena beliau ikut fusha saja. فإذا هي حية تسعى، فإذا هي بيضاء للناظرين. Semuanya itu رفع. Beliau nggak bisa nerima konsep nasab. Terus tapi Imam Sibawaih yang ngalami dipermalukan itu jadi barokah yang sak dunia. Yaitu karena dia orang Persia, belajar nahu harus yang fusha saja. Barokahnya itu orang-orang non Arab itu bisa belajar nahu. Karena nggak perlu latihan من أين جئت diwaca منين جيت، في أين بطنك diwaca فين بطنك. Cara sampean latihan i'rob naql tambah goblok. Mereka terus ribet. Orang Arab itu kalau ono wong Jawa mangan, sak piring kok wis wareg itu takok في أين بطنك iku فين بطنك. Kan tambah pusing. Nak teng kan boten. في أين بطنك. من أين جئت. Sehingga ora perlu mikir منين جيت. Terus dawuhe Mbah Mun barokah fusha iku terus nahwu itu bisa digeneralisir. Akhirnya terus pilihannya Alfiyah. قيل di antara sing beto Alfiyah pertama nu Kiai Khalil Bangkalan. Mergi teng silsilah wau sing diriwayatkan Kiai Said di antara gurunipun Mbah Khalil Harun, Kiai Khalil Bangkalan. Kula piyambak menyaksikan dalam manakibnya Syekhona Khalil, beliau ngaji sama Said Zaini Dahlan. Said Zaini Dahlan gurune Said Abi Bakar Syatho yang ngarang I'anatut Tholibin. Terus kalau misalnya saya pakai sanad Mbah Maimun, Mbah Mun, Mbah Zubair, Mbah Fakih Maskumambang, Kiai Mahfud Termas, Said Abi Bakar Syatho, Sayyid Zaini Dahlan. Kalau pakai Mbah Mun, Mbah Karim atau Mbah Manap, Syekhona Khalil, ini langsung dugi Sayyid Zaini Dahlan. Jadi أعلى سندا kalau pakai jalur Mbah Mun, Mbah Karim, Syekhona Khalil langsung Sayyid Zaini Dahlan. Sama kalau pakai sanad keluarga sini misalnya Mbah Khalil Harun langsung ke Syekhona Khalil langsung dugi Sayyid Zaini Dahlan. Nah, silsilah keulamaan ini penting karena dulu iki cerita mawon. Sing ora bakat ngalim di ngalimno, tetep dadi kiai. Sing wis bakat alim di makrifatno. Termasuk makrifate Said Zabidi niku sing nyekseni tiyang Jawa. Ini ku Mbah Abdul Manan. Terus riyen cerita-cerita tentang legenda silsilah Kiai Jawa niku Mbah Hasan Besari ini keluarga kerajaan pun duwe dhuwit nggih pun ngertos dunia internasional. Kepengen mondok teng Mekah. Mbah Hasan Besari sing terkenal yo. Akhirnya ngajak kancane namanya Abdul Manan niku tiyang Termas, tiyang desa. Dijak akhirnya mondok teng Mekah dados tiyang alim. Termasuk akan Sayyid Zabidi dugi Mesir, Sohibul Ithaf. Ki Abdul Manan gada putra alim alama namanya Ki Abdullah. Ki Abdullah gada putra namanya Ki Mahfud. Dugi Ki Mahfud niki cerita sing terkenal niku kepanggih Mbah Munawir. قيل niku murid guru وقيل konco. Sing jelas saingan dadi wali perkarane. Mbah Mahfud tuh ora trimo, tapi ora trimo sae, غيرة kalau dalam bahasa Arab غبطة utawa غيرة. Sopo sih kok ana wong sak tawafan khatam Quran? Dados sing kula tambahi, Gus Uli nek dadi wali iku sak tawafan khatam Quran. Mboten maca ithaf dalu-dalu seneng Gus, penggaweane rokokan dalu-dalu maca kitab malah seneng. Kon molekan. Niku akhirnya kepanggih. Kepanggih terus قيل niku Kiai Mahfud pesen Muhammad ini kan beto teng Indonesia. Mulane Gus Muhammad akhirnya jadi Kiai Quran. Di pondokno teng Termas bareng-bareng Mbah Ali Maksum, Gus Habib. Niku sedanten terus ngaji Mbah Dimyati Termas. Kalau nate diceritani Mbah Mus mriki, meledake muridnya Mbah Khalil Harun di antara sebab niku Mbah Dimyati Termas wafat. Terus sebagian santri-santri ageng udah ngaos teng Kasingan teng Mbah Khalil Harun. Walhasil terus Gus Muhammad itu dados wong hafal Quran alim, terus dipek mantu tiyang sugih namanya Kaji Taslim. Terus akhirnya urip teng Betengan. Gada putra Ki Harir, samangke wonten Gus Muhammad. Jadi Muhammad bin Harir bin Muhammad bin Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan. Niku pun dugi Sohibul Ithaf. Ithafus Sadat Al Muttaqin, syarahipun kitab nopo? Ihya. Niku nak ngarang. Niki cerita cerita niku nak ngarang jen luar biasa, kitab 14 juz. Niku kabeh berilmu, boten dipenuhi cerita-cerita yang boten penting, semuanya berkualitas. Yang paling saya kenang dari, dan ini sekaligus kalau terakhir muludan nih. Yang paling saya kenang dari statement beliau, dari ngendikan beliau itu begini. والنبي صلى الله عليه وسلم وإن جل قدره محتاج إلى رحمته تعالى وفضله. Dari cara pikiran beliau itu, umat ini setelah Nabi Isa. Penggemar Nabi Isa itu salah dalam mendudukkan Nabi Isa, berlebihan sampai mengatakan Isa ibnu Allah. Yang benci juga berlebihan sampai mengatakan Isa itu ولد زنا, yaitu orang-orang Yahudi. Tapi kata Said Zabidi, هذه الأمة معصومة من ذلك كله. Umat ini akan diselamatkan, pecinta Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu akan diselamatkan dari dosa atau kesalahan-kesalahan orang Nasrani melihat Isa. Barokahnya apa? Barokahnya solawat. Yaitu umat ini wiridan اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم itu pemberi, pemberi, Muhammad apapun جل قدره penerima. Sehingga kita baca sholawat itu sekaligus menunjukkan mahabbah kita ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa beliau makhluk terbaik, manusia terbaik yang paling layak dapat أزكى sholawat, أزكى التحيات dari Allah Taala. Tapi tetap saja Allah ini pemberi, Rasulullah ini penerima. Sehingga umat ini tidak akan mendudukkan Rasulullah setingkat Allah. Yaitu yang disebut Burdah دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. Pokoknya silahkan memuja Nabi Muhammad setinggi langit asal دع ما ادعته النصارى. Tinggalkan kesalahan yang dilakukan orang Nasrani. Nah, itu kata Said Zabidi, cukup kowe maca solawat. Karena dengan baca salawat berarti اللهم صل على محمد, Allah pemberi, Nabi apapun agungnya penerima. Jadi sampean nyebut Allah, yaitu جل جلاله, menyebut أقرب حبائبه أقرب أصفيائه. Nah, itu ini cerita-cerita. Jadi kita ini dididik orang-orang spesial. Saya dididik Mbah Mun, dididik Bapak, dididik guru-guru yang lain. Beliau dididik Mbah Zubair, Mbah Zubair di antara gurunya Mbah Karim, Mbah Fakih. Mbah Fakih dididik Mbah Mahfud, Mbah Mahfud dididik Ki Abdullah, Ki Abdullah dididik Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan ini dididik yang ngarang kitab Ithafus Sadatil Muttaqin. Terus di situ diterangkan sanad beliau sampai إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka dengan seperti ini baca sholawat itu kualitasnya luar biasa. Ini bukan sekedar sholawat. Mari kadang-kadang kita ini kan wong Jawa ya, kayak piye maca sholawat sakmene duwe akeh, maca sholawat sakmene naik pangkat. Ini yang terus cara kula niku apa diberantas iku lumayan gak moro Gunung Kawi. Tapi disetujoni kok kabeh kok dikompensasi materi. Jadi ribet jadi ki Jawa. Kalau mereka tidak punya sarana tawasul, engko moro Gunung Kawi itu ya kedusan. Tapi maca solawat ben dadi bupati, engko nek mandi nang nyalahno solawat. Jadi kayak Jawa ya bingung. Nah, sampean ra bingung berarti rong kiai jadi kapan? Tapi apapun itu dawuhe Said Zabidi ورسول الله محمد وإن جل قدره محتاج إلى رحمته تعالى وفضله. Itu mutiara yang luar biasa. Ingkang kula dawa matur malih, nak ngelem Kanjeng Nabi ku ngelem kaya ulama. Nggih wau kados Said Zabidi. Wong terima redaksi sing kita baca keseharian, tapi beliau bisa memahami bahwa هذه الصلوات، صيغة الصلوات itu sighat sing menyelamatkan هذه الأمة إلى يوم القيامة. Cinta kita pada Rasulullah terselamatkan karena kita baca solawat. Tauhid kita terselamatkan karena Allah al-mu'ti, Rasulullah al-mu'ta. Apapun hebatnya Nabi, posisi yang diberi, yang menerima, pemberinya tetap Allah Subhanahu wa Taala. Dan ini cerita-cerita ngaji tahqiq ingkang sanade musalsal إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan kula suwun seneng Rasulullah nggih wonten sing baca solawat dengan jumlah besar. Wonten sing bacanya ndak besar tapi ngerti سر من أسرار الصلوات. Gini iku piye supaya solawat iku nunjukno mahabbah kita lan keyakinan kita nak Nabi niki أفضل الخلق, paling disenengi Allah. Tapi sekaligus Nabi tetap عبد الله ورسول. Cukup dengan redaksi اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Terus niki mun dalu nek sampean kakean ilmu malah bingung. Wong kula piyambak wau pun. Nganggep final yang tidak ono Gus Ghofur, mergi saya bersaksi karena hal yang sama juga Mbah Mun sering dawuh. Sing jelas kiai Jawa kudu bangga tetep untuk kuota. Mergo wis kadung ngendikan kafatal linnas. Jadi tetap Allah akan bikin orang-orang alim di lain orang Arab mesti ono sing wong-wong non Arab. Kata Imam Ghazali itu orang Tus, Tus itu ikut Persia. Sibaweh juga Persia. Imam Abu Hanifah itu orang Irak. Irak itu termasuk Ajam. Karena ikut Babylon. Wa qumma minal biladil ajamiyah. Mesir ikut Afrika. Terus insya Allah barokah cerita niki, barokah wau penjelasan-penjelasan pun Gus Ghofur dan Gus juga sering dengar dawuh-dawuh Mbah Mus, Mbah Khalil bahwa agama ini luar biasa. Mergi Indonesia nu boten saged bahasa Arab, tapi saged ngarang kitab bahasa Arab. Ini Mbah Mun sering dawuh, Mbah Fadl mbok jak bahasa Arab ya ora iso. Ki Ihsan Jampes tau dites Mbah Zubair, jadi Mbah Zubair iseng gak ngetes Mbah Ihsan, dijak bahasa Arab ya ora iso, tapi iso ngarang kitab. Mbah Fadl ketemu supir taksi Arab ya tuntas. Pinter supir taksi. Mana gara Mbah Mun ana wong mondok Arab kepengin pinter, kepengin iso bahasa Arab. Kowe adol es ning Arab, Pak, pinter bahasa Arab. Iso Mbah Mun. Nah, ben alim ya niru Mbah Fadl. Tapi saged alim allamah. Mergi pun untuk kuota agama ini kafatal linnas. Nah, agama itu mulai dulu itu masalah klaim di sosialnya ya. Pada level kebenaran tentu agama itu hak dan batil. Tapi pada level sosial itu klaim. Klaim bahwa Ibrahim itu kita. Kata orang Islam, kata orang Yahudi Ibrahim itu kita, kata orang Nasrani Ibrahim itu kita. Sebab perdebatan itu ketika diputuskan Yerusalem, Hebron, terus Bethlehem, itu dianggap kota internasional, kota bersama. Sehingga di sana itu yang namanya nabi itu kadang kakinya di masjid, kepalanya di sinagog, atau pokoknya separonan. Jadi saya pernah sholat di Masjid Ibrahim itu harus melewati sinagog. Itu tak inceng Nabi Ishak itu nang tengah-tengah sinagog. Ibrahim lumayan, sirahe neng masjid. Jadi satu, hanya satu bangunan. Sama persis di Masjid Yerusalem itu, masjid apa? Baitul Maqdis itu. Tembok yang satu yang sebelah ini dipakai tembok ratapan, tembok yang sama yang satu dipakai masjid. Itu jangan satu tembok, bukan dua tembok. Makanya tiga agama ini unik, musuhan tapi titik keramat itu menunjuk yang sama. Orang kok berhubung ra cocok wis aku tak ning Bantul, enggak ada yang seperti itu. Semuanya di titik itu. Jadi nak dongo yo krungu. Wong kula nate teng tempat tembok ratapan yang Yahudi. Makanya sekuler yo ono barokah, barokah dunia itu sekuler. Kula mriku nggih ketunan. Mbak-mbak ke jilbaban gak masalah karena dianggap tempat wisata. Sama di Mesir itu ada masjid tertua, Masjid Amr bin As. Wong barat nak rono ya ono sing kathokan cekak macam-macam. Wong wis wisata. Kok Masjid Kauman Jogja. Sapa wae mlebu ya lah wong sapa? Wisata. Maksudnya kan banyak turis yang ke situ posisi nggak berpakaian apa? Islami, senajan mau ning jobo di masjidnya Amr bin As bin sama. Nah, pertanyaannya gini, satu-satunya yang bisa meyakinkan umat Islam kalau Ibrahim tidak Yahudi dan Nasrani ya dawuhe Pangeran. Kenapa? Karena secara fisik makamnya itu di kawasan apa? Yahudi. Nabi Daud parah meneh, sak kemule itu tembok bintang kejora kabeh. Bahkan kalau ziarah ke sana kudu maca ala Yahudi dulu. Iya. Nabi Daud sing. Nah, di sini ini pentingnya, nyuwun sewu, pentingnya dengan tanda kutip pentingnya politik. Jangan-jangan makam-makam itu terserah otoritasnya. Andai kan Indonesia itu menang Wahabi, mungkin makam-makam tulis sentral kemusyrikan, awas bahaya. Karena yang menang Aswaja ya tempat barokah. Ya tinggal yang nulis. Nah, ini yang kita khawatirkan. Ibrahim mengalami seperti itu. Andai kan dulu yang menang 100% Umar atau Salahuddin Al-Ayyubi, mungkin Ibrahim itu nggak lagi ada sinagog di seputar Nabi siapa? Ibrahim. Semuanya mas. Tapi sekarang enggak, karena dikuasai dunia internasional itu jan kakinya di sinagog. Ishak malah total, Ishak itu. Yakub malah total, semua tubuhnya di sinagog karena Yakub itu nama lainnya siapa? Israel. Ya, nama lainnya Yakub siapa? Makanya Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah, Yakub punya anak namanya Yahuda. Paham ya? Makanya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yahuda punya dulur yang liab 12, yang dulur punya dulur liab itu dua, Bunyamin sama siapa? Yusuf. Yang Bunyamin Yusuf ini syakik. Yang lainnya berapa? 11 itu 10 kan, berarti 10. Pokoknya bangsa itu berapa itu? Lah, itu li'ab hanya berapa? Ada li'ab, ada apa? Syaqiq. Nah, Yusuf nasibnya paling untung Nabi Yusuf. Orang Kristen nama Yosef sama orang Islam jenenge Gus Yusuf itu banding. Ya. Daniel enggak ya? Keok ya? Sarah? Keok kita. Yusuf banding ya? Non Muslim nama Yusuf banyak ya? Islam Kiai Yusuf juga banyak. Mustafa, anak Mustafa, Mas Mustafa, ra ono ya. Islam kabeh lah jenenge. Meskipun gak wong pilihan ini Mustafa sing jeneng-jeneng saiki ya mboten ora ono maknane. Makanya saya itu mikir, nah, terus perdebatan sejarah itu mesti mengacu ke dzurriyah. Dzurriyah itu komunitas. Nabi Ibrahim itu kita ikut partai Ismail saja ya, supaya jelas ya. Ismail itu lahirnya di Palestina, di Syam, dibawa ke Mekah. Tapi mari kula nu rodok setuju SK, mari dadi utek kula niku wis rodok iku. Utek kula niku kan anut kaul sing paling aqwa. Sampean anut sing tau krungu pertama, kan angel itu disambung. Tapi sudahlah, saya tak kompromi saja ikut siapa? Ismail. Ismail itu kemudian ketika Islam, saya ulang lagi, ketika Islam mengklaim juga agama Ibrahim, itu orang Yahudi mencibir. "Kamu kok bilang agama Ibrahim itu alasannya apa? Kita-kita ini yang ikut Ibrahim," kata orang Yahudi, "karena kita orang Palestina, kita orang Yerusalem." Terus Nabi Muhammad memberi penjelasannya, tentu diajari Allah, Ibrahim itu pernah hidup di Mekah. Buktinya fihi ayatum bayyinatum maqamu, jejak kakinya di situ, jejak kesejarahnya di situ, yaitu istrinya pernah dibawa ke Sofa dan Marwah, yaitu peristiwa Hajar nyari apa? Air. Lalu Ibrahim dan Hajar ini punya anak namanya siapa? Ismail, dan itu namanya Abul Arab. Jadi Abul Arab itu Ismail. Bukan Ibrahim. Kenapa kok tidak Ibrahim? Karena Ibrahim juga Abu Syam. Ibrahim masih milik bersama. Yang mulai benar-benar hidup di Mekah itu siapa? Ismail. Maka dulu perdebatan antar para peneliti agama itu, lalu Adnan itu siapa? Makanya terus diputuskan wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismaila nisbatuhu wa muntama. Lalu pertanyaannya, orang Yahudi yang di Palestina tetap mengklaim kalau mereka turunan siapa? Ibrahim, dan menduga Ibrahim adalah Yahudi. Islam darani Ibrahim Islam. Ya sudah, seperti itu tuh nasib agama akan begitu terus ila yaumil kiamah. Kita tentu iman status Ibrahim, ma kana Ibrahimu Yahudiyyan wala Nasraniyan. Nah, kenapa harus Quran ngendikan? Karena secara fisik atribut Ibrahim itu sekarang makomnya itu dikuasai Yahudi, akhirnya dikuasai Israel akhirnya juga. Jadi gampangannya ini loh. Umpama Nabi Ibrahim di makom ning Indonesia terus dikemuli ayat kursi kan aman. Paham tuh kita, angel temen terang kowe. Mesti diarani Islam. Lah, tapi di makom ning Israel dikemuli bintang kejora. Paham ya? Maka mau tidak mau tetap ada perebutan otoritas politik. Makanya di sini ini Sayyidina Umar ngotot kepengen nalukno Romawi. Maksudnya Romawi sing menguasai Palestina. Tenan kasil. Akhirnya Nabi Ibrahim total ning masjid. Mulane kono jenenge Masjid Umar. Mergo sing naklukno awal sedurunge Salahuddin Alayubi sinten? Tapi gak suwe kalahnya wong Islam. Lagi menang nih Rasulullahuddin apa? Terus kalah meneh, terus saiki dadi kota modern nih. Dikelola secara internasional, dianggap kota tiga nopo? Agama. Ya wes. Lah, kita wis ngimani Quran wae, ora usah ndelok bukti fisik. Mergo nak bukti fisik iku beberapa nabi makome ning Israel sing status notabene niku Yahudi. Lalu Yahudi itu apa? Awas kena anut aku. Wis akeh pinter lah sementara anut aku. Karena ini sekali salah itu fatal. Yahudi itu siapa? Yahudi itu nama agama, apa nama marga, apa nama sekte? Terus orang tuh gak tahu mikir meneh, dikira Yahudi itu nama agama, apa nama sekte? Wis roh, Gus, ora tau mikir, ya wis ora roh enak. Dadi Yahudi iku jeneng wong iku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lalu nama ini ya tetap tauhid, tapi pertanyaannya, Apapun tauhid kamu tetap akan disalahpahami oleh penulis sejarah. Maka sejarah itu sekali sing nulis salah, tetap selawase kurbane yo salah. Misalnya kok Siti Jenar, kita kan tidak pernah tahu Siti Jenar persis piye. Kabeh nulis misalnya dekne wahdatil wujud. Akhirnya dekne tersangka wahdatil wujud, manunggaling kawula Gusti. Tapi ada juga penggemar Siti Jenar. Siti Jenar udah diwali, Wali Songo hasud. Barang dipateni wangi, ben ketok elek digenti asu. Dadi sing ketok elek iku Wali Songo ning versi penggemar Siti Jenar. Aku lah termasuk turunan Sunan Kudus.